long loram yang ninggang sasongko kumenyar panggen tanpa siring lang mamas mas muruke ing langit Ningrat Pramudito sinabing gandingan kula tarbuka raning kondo ginumpit langaning budaya luhur berita dya tapa palupi marsudi teteping dharma ing reh kautaman gerakan ing kondo linarik runtuting basa dongeng kula ngemusu rasa yen rasa ya karaos mulat sarira hang rasa wani Bruhing dina rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilukaca jarweh wis rinakup caing carita lo becik wis gemelar jroning pageliran yaiku sejati namriksani pagaran linggih purwa Surya Candra Darma Yang Kartika pinurba kodrating kawasa sarira trihangi dri bawana purwatekeng duksina gilir gemanti eksi yayahan dilat dilato bumi saya dangu, sumunur sanggih bang Arko. Katon semua belak kenan kiring abang ismu jenar, kapar bawah nari sanggih bang Basonto. Tanam tu katon ijo, royo-royo hamangku gunung, ingang biru moyo-moyo. Pujuin gunung kena melan gendanu kasir yang raban jono, lenggat lenggut, nganti kaya gunung, makuto migo. Tanpa tafis dangu selain kawula dasi dene rasa ngupaya buka garap tegal sawai anglur selur tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiring rojo kayane samane ana pirembagan somor wangi sang warga saya dangu saya inggil katur nari jagat puskaton melok dening ing kebat papat lor kidul wetan kulon Senare jagat kang samrubu biyodo rebut tejo rebut kekuwung para nyrita tanon ing madani kekuwunging praja ing amarta ya ing endra prasta ya ing batana kawarsa ya ing cintaka pura marma ngubur ke 100,000 tan jangkep ketiga krana negara amarta dumadi saking 10 bebanjaran Singasapan tuh yuk benawi tinamyo mbak samudro birang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapantok uruting cokrowolo wane-wane cakre ing wisik samane kineping jurang corong kinepung gua serung kinaryo susring peksilawet miang sarang burung wonten ugi pasisir antara sasana jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggir tanem tuwa hang rembuyung royo-royo karang kitri
ruwe-ruwe roning kelompok penato dupimi subur pasiten mawur sardengati nandur tangkar tu mangkar kawur yang dadi gunung-gunung kebancingan hengerang sang langit linggak linggok lempeng tu yang mijil saking sendang-sendang wening tirtane iline pinoro poro paliniti nampi waduk bendung-bendung kinari hangilini sawah yang patah galaning noro kismo awakal panglain tatanan bebasan tan ono bumi sacengkang kang selo sadaya tinanduran tantu kang murakapitan jo badar sirak laring basabinan yayah rukmi sari kang pinangku pertiwi patekane nunggu pelawi jengang rembuyung kegodongane ambiyet woi nganti kaya manglung manglung ngawit-witane polo kependem polo kesimpar polo gumantung sadaya tan kejiwa cinawi tukulan kang maweh kesarah sanding diri ingon-ingon rojo kaya pitiwin sang-sang rembuko lamun siang agar impangonan lamun manci serap surya samya mulih marang kandangi dewi-dewi datanono sarane kandang nganggukin anjing palang lebet tepi saking tindak turudono cuti samya sayak seko kapti akaryo luguring nuso bongso tuwi negari ngamarto wana gungi banging gunung hanggung rinek somreh lestari runtu murun terah temerah sadya dadi reguregane lingkungan langkung-langkung lampu to tinaliti jamno samo sambet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anana mung samajin amatan daya dinayan sawiji wujus mapan jantin ing jiban ing mriji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya kenging brasake negari ngamarta nalika semana lagi ngancik marang jaman kencana panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata turaharja dasar negara gedhe obore padang jagati dhuwur kuku setur tado kuncarane turta kasus remonco praja lah sinten to wau ing asta pusaran ngadil praja ngamarta menang ngucap dosa namaning sanata dosa raning 10 nama wis mestani jejuluk sanata prabu sri darma kusuma ya prabu punta dewa ya guna tali krama ya sang ajata satru ya sang yudhistira ya sang sodha dewija kangka dalamun alin dulu kepakuning bumi ngeng hanggung jejegaken kautaman risat juga lenggah madaning dampar ora montor-montor sipating ubadara daya sang iwang batara dharmange jawantah binayang bayang sang yaning hapsara hapsari kawis tingalan der mlebar sangganing sowaning para kawula nayaka miwah punggawa begambir mlebar yaya samudra datan motepi bila datan kantun sangganing pura anungan tungguling projeng amarto pura kadang pandowo yang kemung jangkep lenggah madaning datuloyo hingga kepareng ngagelah bergagah yaya prayit nenggewo menikoto warnani kadang noto satru yang jodi pati yang nunggul pawenang Raden Hario Werkudara ya Bratasena, ya Bimasena, ya Wijasena, ya Sang Kusumayuda, ya Sang Kusumadilaga, ya Sang Gandhastratmaja. Satra gagah pidaksa gudhek wok simbar jaja. Turta kasinungan kasekel inangkung bebasan. Dinata mendhat jiro menter tinumbak bengkung sinuduk kutung. Mila dadal mongkal lamun dados beteng tetanggulaning kewa praja ing Amarta. Dadan kantun pasebaning marangah Pandhawa. Ingkang sampun kepareng lenggah mari kelu kadhyuk moko konjeming Bantala. Suku Janggu teken Dodo nenggih Radyan Harjuna. Ya Radyan Janaka, ya Sang Kunti Dewabasu, ya Sang Mahabau, ya Sang Kalidi, ya Dudakesa, ya Bambang Margana. Ya Sang Suparto
Sadra Bagus tanpa cacat gaya tejo pangawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling. Turta kondang dadi sotaning lananging jagat lan curing bawana. Datang kantoning kenganjacaring jumenenging Sang Werkudara menika tawarnane Pragil Pandhawa. Satring sawet jajar tuwin bimira tawraden kula sadewa. Ya Raden pinten tangsen. Satra kembar kemanikan, kembar busana, kembar wicara, receh pangandikane angudanase, pengawak menjangan ketawang. Ing jawian der blabar. Sangganing para neka sampeyan gantung pasisiran, jejel, riyel, rapat pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo. Labet kadamel sibo. Dadak sakleng mangke kawis tinggal rawipun Nata Agung ing Durawati sumawon nata ing Mandura. Dadya gurakapan ing galih nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma. Hanyarengi bendi munya mangungkung. Kacina bilih sanata samedhar pangandikan dadya kumangulu jeneng pangandika Sanata Prabu Puntadewa ingkang dereng kababaring lisan. Iwang murbing rat mugi ngayomono marang proje ngamarto sak isinipun nun mangke koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kulo Koko Prabu pengayoman kulo ing Durawati sarawu paduka keparang ngorayi poro ngaturaken pasgan pono krami kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu Durawati sesembahan kulo Koko Prabu Sri Bathara Kresna ya jagat mengistungkoro wayah turu jagat ninggi yai sakanan kong bombong rausing maneng pun ngoroko ing Durawati dupi kulo tampi timbalani pun kardang kulo yai Prabu Ngamarto asong pambagini pun maduko yai sampun kulo tampi akan yo bombong birawaning manaipun ngoroko ing Durawati namung kosok wangsulipun kemarin kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu Kadang kula ing Amarta Yai Prabu Darma Kusuma kula pundi cundhaka panglingga murda amawakono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu, Koko Prabu Durawati, kawula nok-nok-nok ninggi yayi. Sampun mboten kirang prayogi pismanipun ing ngraka ing Durawati dinten sak mangke menika wonten Praja Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Sumawono Koko Prabu Baladewa. Sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu, kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Datulaya Praja Ngamarta. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasesane Ngubotara Wayahtur jagat Pathik Indra Jala Dewaku. Yayi. Tansah pinanganing kawidadane ring sambi kula sawanipun ing raka ing Mandura manggih widodo Niskala Durga Mendhak Kala Sirna. Namung kepareng taklipipun ing raka kunjuk ngersa paduka Yayi. Yayi Prabu Kadang kula ing Amarta. Yayi Prabu Puntadewa. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawakono kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Koko Prabu Mandura, Yayi Prabu. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang raka ing Mandura pun ring Praja Ngamarta dinten sak mangke menika. Yayi Prabu Puntadewa. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku kaduro. Kresna kakangku. Kadangipun kakang, ora kudu riya. Tak tampa siadi atur bekti kelawan pun kakang kurang liwat pengestu pun kakang wae tanpa nono ndak gegem dadi akeh jimat Kresna kakangku
ora liwat prayoga nunggon welenggah. Iya, Werkudara kaya wis ora kurang kepenak. Praptaning pun kakang ana ing Braja Ngamarta dina samengko iki. Apa dene bule kakangku? Aku ngaturake basaku katuro, bule kakangku. Werkudara kadangipun kakang tak tampa, siadi ngaturke bekti kelawan pun kakang ing Mandura. Ora liwat pangestu pun kakang Janaka tak tampa. Siadi ngaturke bekti kelawan pun kakang ora liwat pangestu pun kakang Tampanana. Lho pundi Cundaka panglingga murda? Amawahana kabagyaning gesangku lho mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah. Arjuna ya wis kurang ana kepenak. Ya Janaka. Kaya wis prayoga praptanipun kakang ing Datul ya Braja Ngamarta. Kok Prabu kula ngaturaken sembah pambekti kula kunjuk, kok Prabu kula ngaturaken sembah pambekti kula kunjuk. Kembar ndak tampa, pangestunipun kakang Tampanana, nek kula sedewa ndak tampa. Ora liwat pangestunipun kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe, kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi andadosaken gugup gagap guragaping manahipun ingkang rayi Ngamarta krana rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan menawi alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayoka Indrawati bilere kelenggan mangke paduka badhe kepareng tedhak wontening Praja Ngamarta saestu ingkang rayine tiyang rakit Arata Kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati tandha sih bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda. Yayi, nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun andadosaken mata suta manahipun ing Raka Indrawati. Namung semanteno kula suwun tata upacara ing kaprajan ing mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi kapisungsungaken dhateng Rata ing Indrawati. Krana menapa yayi? Pangrengkuhipun ingkang Rata ing Indrawati pendhak-pendhak kula suwun dhateng negari Ngamarta menika tanpa beda kula wangsul dhateng negari Indrawati. Kala mangsa mangke menawi wonten wekdal ingkang mirunggan kadang-kadang kula para Pandhawa kepareng tetinjo dhateng Praja Indrawati kaecana jiga kelawan Mekewa Durgama Sangga Runggi. Indrawati kang kados dene negari Ngamarta ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene mekaten wiyos sing pangandika maduka Kanjeng Koko Prabu ingkang saklajengipun kepareng sak mangke suka paring pangandikan menggah menapa ta wigatosipun dene kepareng tedhak pun Praja Ngamarta menawi kepareng kawedharing akathah tumunten kababarna nanging menawi wadipun mraping para kadang sentana miwah nayaka ing Ngamarta monggo Koko Prabu kula kanthi dadosaken kagiat raos sing manahipun ingkang raying Ngamarta krana dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu bilih rawuh paduka namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang paduka para Pandhawa. Duka Koko Prabu mengkusur raos kados pundi dene paduka paring dawuh ing mekaten Koko Prabu Indrawati. Yayi, mugi andadosna ing kawuningan estunipun sampun wonten tigang candra etang kelengane nggo dinten sak mangke menika negari Indrawati kados ketaman welak ing Jawata. Negari Indrawati kados ketaman pegeblug kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya. Monggo sampun boten kirang-kirang nggih kula ngrawuhaken para brahmana sesewa sugata yang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandiring katindaken gagar wigar tananto karya nalika semanten ingkang raka nglampahi sare narite sesamek on raja mola bebantal boto sarimbak nampi sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten ing Karna medal margining pasumpenan bilih negari Indrawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya
menawi para Pandhawa ingkang suka sak biyantu bot repotipun ing Raka Indrawati. Nyuwun pamapunten, Yai. Mboten marep-arep pisan dhateng aturipun Yai Kresna babar pisan mboten. Namung wanci enjing Yai Prabu Kresna sampun kemarang sowan wonten Gari Mandura. Sarang kula suwuni priksa apa to sababe dene Yai Prabu kemarang rawuh ana ing Praja Mandura. Kresna ketang pegat-pegat aturipun ngendikaken bilih negari Indrawati ke Taman Pegebluk mongko madal saliring usada. Tumuli nedya nganti ingkang raka ing Mandura sowan dhateng negari Ngamarta ingkang wigati ingkang raka kadhapuk dados saksi tama badhe aturipun Yai Prabu Kresna ingkang kunjuk paduka Yai Samiyaji. Sanget boten nginten bilih negari Indrawati ke Taman Pegebluk ngemadal saliring usada. Tuwin kula mboten badhe ngetingalaken labetanipun Yai Kresna babar pisan mboten. Sampun marambah makaping-kaping pendhak-pendhak Pandhawa nampi pepeteng Yai Prabu Kresna ingkang saged madhangaken, pendhak-pendhak Pandhawa nampi ribet Yai Kresna ingkang saged mudhari ribet menika kala wau. Mila Yai, seru sanget panyuwunipun ing Raka ing Mandura. Wonten sukulilaning penggalih paduka Yai Prabu hamba bantu dateng bot repotipun kadang kula Yai Prabu ing Ndoroko. Koko Prabu, esti ning manah Pandhawa mboten badhe selak. Namung nyatanipun gandeng Pandhawa menika mboten ingkang rayi piyambak. Nanging kapirang wonten gangsal cacahipun klebet Werkudara Janaka tuwin kembar. Mula ingkang saking menika Koko Prabu kula badhe ananting dateng sanggyaning para kadang, namung saderengipun apa kula dipun keparengaken sak mangke badhe nyuwun mriksa menapa ing kedah saged tuwin kula tindakaken sak kadang supados saged ambirat penandhang ing tumanduk wonten Projeng Ndrawati. Yayi, wale-wale menapa sasmitaning jawet ingkang sampun kula tampi cetha pangandikaning dewa bilih negari Ndrawati saged waluyane remelta majati jati temah mulya menawi tinumbalan pustaka Jamus Klima Sada pusaka negari Ngamarta. Mengkaten Koko Prabu kasinggihan mengkaten Werkudara nggih munggo penemuning siadi kepiye yen to pusaka Ngamarta pustaka Jamus Klima Sada kinarya tumbal wadaling Projeng Ndrawati. Mbarep kakangku, ora jeneng aku mbilani marang Kresna. Nanging elingono yen to wis marambah makaping-kaping pendhak-pendhak Pandhawa nampa pepeteng Kresna ingkang saguh madhangake lan bisa asung pepadhang tumrap para Pandhawa. Bebasan Pandhawa kuwi jumangkah sepisan ora nate kantun lan satetarenan kalu Kresna kakangku. Mulai ento panjen Kresna kakangku mbutuhake pustaka Jamus Klima Sada saka pangiraku mara kangge paringno marang Kresna kakangku supaya negara Ndrawati bisa padhang kawule bisa tentrem. Mengkono Dimas. Ya Arjuna, kula nun paring adaw penemuning siadi kepiye? Mboten marep barep babisang dateng pangandikanipun Kakang Mas Yudi Pati. Namung kula sarujuk kalian menapa ing sampun dipun ngendikaken dening Kakang Mas Panenggak Koko Prabu. Mengkono Yayi kasinggihan mekaten. Nakula kula nun maring adawuh mara siadi darbya panemu kula ginamung jumurung dateng kersanipun Kakang Mas Yodipati. Menawi sekinten pustaka Jamus Klima Sada menika dados sarana berat penandhang negari Ndrawati, menapa mboten langkung prayogi menawi pustaka Jamus Klima Sada menika tumuli caosaken dhateng Koko Prabing Ndaraka. Yai nakula iya tak tampa kang dadi penemuning siadi. Sedewa kula maring adawuh apa siadi darbi penemu ingkang beda lawan kadang-kadang ira kabeh iki. Kula nuwun mapunten. Menawi dipun keparengaken lan palilah paduka Koko Prabu, kula gadah pemanggih ingkang sekinipun benten kalian para kadang sedayanipun. Menawi dipun keparengaken munjuk atur,
ndak keparengake Yai Stewo yen perlu moro maju Dimas Ragil kadange mun Kakang Yai Sedewa darepe menapa apa nang amit pasang Kalimantan tinebene ing ladone Demawang Tawang Tawang nuwun mampun ten Koko Rabu ing sepisan kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk dungkap angka kalih menawi sampun kalilanan kula nglairaken pangunek-unek ing manah kula kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu ngengingi babakan pustaka jamus miyang jimat kelima sada anggenipun badhe dipun sonampil dening Koko Prabu Ndarawati kula nuwun mampunten sepisan kula badhe munjuk atur bilih pusaka pustaka jamus kelima sada menika menika pusakanipun para Pandhawa turta malih menika pengayomanipun para kawula sak negari Ngamarta ujaring para sepuh sami ngendikaken yen Pandhawa koncatan pustaka jamus lima sada menika badhe apes jayanipun tegesipun menawi wonten tiyang yang boten remen kan para Pandhawa menika badhe damel cintrakanipun para Pandhawa agengipun dadi damel pejaipun para Pandhawa menika bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring pusaka badhe dipun suwun ngampil dening Koko Prabu Ndarawati kula nuwun mapunten menawi anggenipun nyuwun ngampil menika namung badhe kinarya srana tembungipun kados mekaten mbok menawi kula ikhlas namung gandheng pangandhanipun Koko Prabu Ndarawati menika paring dawuh nyuwun ngampil pustaka jamus lima sada kinarya tumbal Koko Prabu nyuwun mapunten ingin dipun mestani kinarya tumbal menika mboten badhe wangsul malih ateges Pandhawa badhe kecalan pustaka jamus miyang jimat lima sada mila menawi Koko Prabu Ndarawati menika badhe nyuwun ngampil pustaka jamus lima sada kinarya tumbal menawi kadang-kadang kula sepus dayanipun sami nglilakaken nanging kula nyuwun mapunten menawi Sedewa paripaksa kula anggondheli pustaka jamus lima sada Koko Prabu Sedewa wonten dawuh aja kumo lancang ucapmu aja ngawu gawar aja watun kowe wani matur kanthi dasar penemumu sing mbok anggap bener nanging ora bener tumraping sapa wae kowe ngerti ora Kresna kakangku kuwi sapa inggih menika kadang kula sepuh kejaba kadang mutuwa menika pujangganipun para Pandhawa tegesipun suwing para kadang Pandhawa ateges Pandhawa isa kaya ngene kahanane mergo dibantu dening Kresna kakangku tenanga ping atase Kresna mbutuhake pustaka jamus lima sada teko kowe gundheli pusaka negara Ngamarta nyuwun mapunten Mas kula sampun matur menawi kinarya sarana menika kula mboten menapa-menapa namung menawi pusaka menika mangke badhe dadosaken tumbal kula mboten ikhlas kula ingkang anggondheli krana menawi dipun dadosaken tumbal menika kula nuwun mampunten mboten badhe wangsul malih wonten negari Ngamarta turta kula nyuwun mampunten wonten tetembungan kedung jero isa dijajaki nang atining menungsa sapa sing ngerti kula nuwun sewu lho kula mboten cubriya kalian Koko Prabu Ndarawati mboten namung samangke kalthah telik mangendrajala ingkang api-api dados sederek nanging saknyatanipun menika panjalmaning mengsah ing nama badhe miprili dhateng kekiyatanipun para Pandhawa menika kathah lho Kakang Mas. Wes jagat robah kula manes maning dalan. Pede. Lah kok sekelimah tembung ing Sedewa kok nyelentik talingan ngilani dadane wong Ndarawati. Heh Sedewa, wonten dawuh kok ora Bu. Mesine kowe ngerti yen to Yai Prabu Ndarawati kuwi pun jangganing para Pandhawa. Srawunge Yai Kresna kawan para Pandhawa kuwi ora mengitungan dina, nanging wis tetahunan. Wiwit Pandhawa isih timur, Pandhawa isih enom, nganti saiki wis padha sepuh. Kuwi tansah gandheng deng renteng-renteng kaya Prabu Ndarawati. Lah kok dadi kowe iso ngucap kaya mengkono mau dasarmu apa? Kok kowe iso ngucap yen to kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti? Yen ngono tegese kowe padha karo cubriya karo Yai Prabu Ndarawati. Ngono mapunten Koko Prabu. Kula nyuwun mapunten.
menapa yang kulatur akan meniku ada dasar bener ke mawon bener tuh merap kowe nanya kura bener tuh merap aku inggi lu nyur mampun ten wah Setiwo bayi wingi sore wani podo sekecap karo wong tuamu ya kuwi kadangku manduro yen pancen kowe ora ngrilake pustaka Jamus Klimasada tegese kowe wani karo dulur-dulurmu kabeh kowe wani karo aku kowe wani karo mbarep kowe wani karo Jelamprung luwe-luwe kowe wani karo Kresna kakangku nyun mampunten sakamit kula dipun dangu menawi gadah pemanggih sasampunipun kula pikantuk pemanggih teko kula dipun lepataken menika dos pundi kula nuwun sewu lho Kakang Mas bedaning pemanggih menika kula suwun dipun dadosaken sawijining kaendahan sampun dados sarana regejegan tuwin sampun dados sarana memangsaan kula menika ingkang rayi kula ugi nggadahi pemanggih kula nggadahi hak matur ngersanipun Kakang Prabu Darma Kusuma kula nuwun sewu menawi Kakang Prabu Darawati menika nyuwun pustaka Jamus Klimasada kinarya sarana kula ikhlas nenggo tumbal kula ora ikhlas kula mboten badhe ikhlas yen kowe ora ikhlas kowe ora nglilake pusaka disuwun ngambil karo Kresna kakangku tegese kowe wani karo Werkudara mboten badhe wantun kalian panjenengan menika mboten wonten gandeng jenengipun wantun kalian dang sepuh menapa mboten menika mboten wonten gandeng jenengipun menika pemanggih kok digatok gatok karo wong ora tresna menika nuwun pamunten menika benten lho Kakang Mas rasa cerewet wah malah murang karo wong gelat pintro joro langit ora menang karo Werkudara Setiwo Kresna kuwi kadang mutuwa Kresna kuwi sing nuntun para Pandhawa nganti Pandhawa iso urip mulya kaya ning mergo pambyan ning Yai Prabu Darawati lah kok dadi kabeh lelabane Yai Kresna ora mbok etung karemu piye nggih kula nyuwun pamunten menawi caranipun mekaten mangke lajeng tangane tangan menika menika boten boten badhe sae kedadosanipun nek etungan Kakang Prabu Darawati anggenipun damel sae lan para Pandhawa dipun etung kula nyuwun ugi Pandhawa le gawe apik karo Darawati ya kudu ditung wah jan kuwi pancen nyayel tenan wah malah wani sekecap karo Baladewa Werkudara wah Setiwo wonten dawuh sepisan iki Wang Sulana kowe sarujuk apa ora pusaka di asta dening Kresna kakangku iya inggih iya iya inggih ayo Wang Sulan Wang Sulan ora entuk yen kowe wani Wang Sulan ora entuk tinimbangane jejember mripat yen nyepet marang mripate Werkudara ilang-ilang andhuk siji Pandhawa ora nganggo Sedewa ora apa-apa. Inggih. Inggih, menawi telu mekaten inggih, kepareng kula badhe munjuk atur. Yo, matura. Kula nyuwun pamunten. Nadyan dipun dukanana kados menapa kula tetep bat puguh wonten ing pemanggih kula. Puguh menapa mutekse piye? Kula mboten badhe ngikrasaken pustaka Jamus Klimasada dipun asta dening Kakang Prabu Darawati. Wah, minggat. Minggat. Ora minggat tak gecek nek kene. Nyuwun pamit, Kakang. Werkudara, oh. Aku tak takon karo Si Adi sing dadi mbareping Pandhawa kuwi sapa? Wah, kowe. Kena ngapa kowe mentala nundung karo adhimu Sedewa? Yen ngono panguwasaning Werkudara kuwi ngungkuli kadang sing tuwa dhewe ya kuwi pun Kakang. Wah, ora. Kena ngapa mbok kon lunga Sedewa? Mergo ngeyel karo aku, wani karo aku. Dimas sing dadi ratu ning Amarta kuwi sapa? Kowe. Kena ngapa panguwasane ratu kalah karo Kadangnata ya kuwi sing jeneng Werkudara. Wis bacut. Sedewa lunga mbok tundung yen nganti Pandhawa gotang piye?
Pandhawa kurang siji, monggo golek saksae. Dimas kuwi dudu wangsulaning satriya. Sedewa lunga iki mengko bakal dadi goreh rongeng jagat krana Pandhawa kurang ganep. Sedewa lunga ora bakal suwe nggone ninggal negara Ngamarta. Aku ngerti pambegane ragil. Jeneng wis tentrem adine tumuli bali marang bumi Rotawu wis ora. Ora sambo gagas. Yen pancen Sedewa ora bali aku sing goleki. Tenan ya Yayi, yo tenan. Aja mung kandhek ning pangucap nang kababaro dadi pakarti. Yo, mengko tak goleane. Iya ya Dimas Koko Prabu, Yayi. Estunipun malah perkawis menika mboten kula ajeng-ajeng, tegesipun kula mboten badhe kepengen Pandhawa menika kirang setunggal karena kisahipun kadang kula Yayi Sriwa. Namung semantena gandeng mboten wonten ingkang gumana musik wonten salebet ing manahipun ing ora kang Ndrawati Jawi namung damel tentrem negaring Ndrawati tumuntun sak mangke kula suwun pustaka Jamus Klima Sada. Sasamunipun pusaka menika kula tampi tumuli kula nyuwun pamit wangsul dhateng negaring Ndrawati. Malah sak mangke menawi Ndrawati sampun ketingal padhang, kula ngunduraken pusaka Jamus Klima Sada. Buah barengan kan kadang kula pun Werkudara kula nyebadhe angulari wonten pundi kadang kula pun Yayi Sriwa Koko Prabu menawi kula mekaten gandeng sampun dados pasarujukanipun kadang kula sedayanipun tumuli pustaka Jamus Klima Sada kula aturi nampi sasamunipun ing Raka nampi kepareng kula nyuwun pamit wangsul dhateng garing Ndrawati Koko Prabu nggih sawetawis Koko Prabu lenggah wonten garing Amarta rumiyin mangke menawi sampun padhang lelampahan negari Ndrawati tumuli kula ngunduraken pusaka sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu aja suwe-suwe Kresna nggih ngestaken dawuh Werkudara pun kakang nyuwun pamit yo sing ati-ati Arjuna pun kakang Ndrawati sinambi amundi pustaka Jamus Klima Sada ing mesti nampi saking nate Ngamarta Prabu Darma Kusuma sepisamun madyaning Datulaya samya goreh rongeh mring penggaling piyambak-piyambak krana mengkering sanate Ndrawati kedadak geger coba apa to kang dadi darunane ora numatan prakrake gajah medhot saka wandilan kejawi utusan saya ngarang kadembel nenggih kelurahan Petruk Kantong Bolong Sumawon Kelurahan Bagong nyerpepeh nyerpepeh pindho soto metarangan Werkudara iya mengker koko Prabu Ndrawati lah kok iki ora pangling suwaning pono kawan Petruk kelawan Bagong wah kere kere dong opoy suwan ana ing negara Ngamarta Petruk karo Bagong timbalono kuwi kadine apa apa duwe karep sedya dhewe apa pancen diutus karo bapakne Werkudara prayogakno yo Petruk ponokawan Petruk padha rejo sak praptaniro ponokawan
Nun amit pasang Kalimantabe tinebina ing ladoni dumawaing tawang tuwang sinuwun. Linepatno ing tulamanu. Wilujeng sowan kula niring sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah sumung kaping mabekti kula kunjuk sanda pepodo paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Yaya Petruk gak tampa. Pengestu ning sun tampanana kula pundi nggo jimat paribih dayan ana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarjo sapraptamu. Panakawan Bagong padha rarjo sapraptamu. Panakawan Bagong padha rarjo sapraptamu. Werkudara, apa? Bagong tak timbali kok meneng wae. Saja isih mumet sirae. Wah, tak jenggung bathuke. Gong, timbali. Sapa? Kowe. Sing timbali? Sinuwun Punta. Bagong, nan. Padha rarjo sak praptamu, Bagong. Nun amit-amit derek langkung. Kalimantabe. Tinebena iki ladune dumawaing tawang ing ana lan tawang ana lintang. Ora iso omongane kok. Kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Dudu kuwi king ndak dangu. Lho, lha pripun? Padha rarjo sak praptamu. Wilujeng. Niring sambi kala kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Andel ora iki. Aku ngomong to mau. Mandek pom mau ki ngopo? Men. Tak engu arep. Edian. Orang ngerti mburine iki ning ratu apa piye? Kok sak penake dhewe. Wah, Petruk padha. Do slamet ta kamu. Wilujeng Ndara, bekti kula kunjuk. Iya, Petruk ndak tampa. Bagong. Nun. Padha rarjo sak praptamu. Slamet. Wong edan ora basa. Karo bendoro. Aku tak kon lus-lus sira kok tok totok. Wah. Aku ngono kuwi mergo tresno karo kowe. Tresno kok nglarani. Ayo karepmu, karepku padha kowe mau lho siraku du siramu tak ulung kowe iki dilus-lus. Tresno ro abdi ngono kok mak jelu. Mengko drijine kaya driji gendruwo. Gendruwo cengelmu. Ayo arep. Gedhe tenane. Cleng ngono nang ngendhas ya, Tru. Ya di ngapura Ndara iki tresno karo kowe. Kowe ya. Pengetunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Iya. Penakno. Nggih, sampun mboten kirang kepenak. Petruk padha rarjo. Ndara Janaka wilujeng bekti kula ngidin. Iya, Petruk. Bagong padha rarjo. Pengetunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, iya Bagong tak tampa. Petruk padha rarjo sak praptamu. Sapa iki nggawa sound system? Wah. Sapa, Gong? Sinuwun Prabu Baladewa sro tenan. Ora nganggo tes-tes ngono. Bedo wedo sapran mak peng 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 nang kuping. Ngerti omong aku sro dadak omongnya kowe. Nggih, pun meneng ora. Ada omong kowe ora. Petruk slamet kamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayoganu. Nun inggih. Bagong padha rarjo. Ngene men, dalem Baladewa. Ah, jan iki.
jamak. Berarti merke apa yang gunaku? Gunamu ming toa. Gunaku jos ya terus. Cangkem jembare kok ngene. Ayo. Srone raja mawi lujeng bekti kula kunjuk. Yo, tak tompo. Nah, semono e penak kok. Dicilekke salvo salumene. Apa? Apa gong saluma? Voluma ya saluma. Ora sastra-sastra wong kene jak omonge rung budhek kok. Prayogane ngono lho. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petro dalem ana wigati apa Petro dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan lan Petro oh suram tiwang angkara kingken ler mangus wakang layon nyoy langkang mama nise watanani ro layu kumel kucem prah nyomaratani Hong Hong Lumi sangat ngentikani Bondoro Punta Dewa Petro soanane ngopo niku kula mboten iso ngampet sedih ing ati kula ayo tulapke sarungku tak ajar kowe lho kaya jeli ono po Petro mungkin lantas nang kawin kan atau mudur tuh nonton sebulan niki bapak niku sakit bapak niku lara ndara bapakmu Semar nandang rogo mboten olah rogo loro iya loro kuwi basane rogo nggih loro apa Petro mboten ngerti awake wis ora duwe kekuatan menggletak teng amben mripate kecap kedip wis ora iso maem nek dombeni wis bali muntah-muntah lha niki nunggu sesasi ale gareng kali Bagong bapak ya Gong bapak ya ora ndak mati ngono lho
Ora bingung. Njo Petro. Monggo kula obati napa-napa mboten. Mboten. Mantun Bagong Buseksine. Anggere bapak mumat. Nika kula umbeni diapet. Ya Kang. Anggere wetenge lara nak umbeni paramek. Mboten mari. Iya. Ya bareng sawijining dina kula tilem gareng tilem Bagong ya turu. Merga wis pirang-pirang dina ora iso turu merga nunggu bapak. Dumadakan bapak niku mbuh sing bantu sapa kok tenguk-tenguk. Kula tangi terus bapak niku paring dawuh jam setengah loro nek mboten klentu. Setengah kalih dalu. Iyo. Bapak paring dawuh ngeten iki. Petro. Wis esuk-esuk tak kongkon menyang ya le. Terus gareng tangi. Terus niki tangi menguyuh terus turu meleh. Ora tau tak gagas. Terus bareng anu bapak ngendika ngenten iki. Petro, kowe tak kongkon ning negara Ngamarta. Aku nyuwun Pandhawa 5 do kon rawuh ning Karang Kadempel kene sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Enten niku. Sesuk-esuk dit mangkato bar ngonten iku terus bapak ngletak meleh klumbruk lara meleh kula ngoteng-ngoteng teng amben meleh terus kula ngejak gareng ayo reng sawang ning Pandhawa gareng boten purun won gareng melu migren sakniki turu teng jajare bapak gareng yo melu loro nggih lelakon kok kaya tumpuk martumpuk-tumpuk aja nganti kula yo melu loro Bagong yo melu loro Bagong kula jak sowan mriki ingkang wigatos mugi para Pandhawa keparenga mituruti nang dados terus panyuwune bapak rawuh enten Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada duka ajeng napa kula ora ngerti ning kula percaya sowan kula dateng sanuwun para Pandhawa menika merga Pandhawa menika satre ngateteken ati suci pepayung budi rahayu Pandhawa menika ngertos dateng kesainanipun bapak ngertos dateng budi pekertinipun bapak anggripun tansah bantu dateng para Pandhawa merdiki mawon Pandhawa mboten badhe kawratan rawuh wonten ing Karang Kadempel kula kuwatir nek Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel bapak selak bablas mboten wonten. Mula ndara kula suwun kanthi sanget. Ndara-ndara Pandhawa kepareng ora wuh wonten Karang Kadempel dinten niki ugi sareng. Sak lampah kula. Werkudara. Iye. Gagas sature Petruk. Lah kok dadi hatiku keloro.
loro yai. Ingatase Pendhawa kuwi dimong dening Kyai Semar. Lah kok Kakang Semar nandang sakit kok awake dhewe ora ngerti. Apa Pendhawa kuwi wis wuta marang lelabetaning Kakang Badranaya? Rasa nangis. Wagu. Werkudara kok nangis. Adikku kerloro-loro. Petro. Nen. Kowe ora ngabari karo Pendhawa nek bapakmu lara. Bapak niku ora iso ditinggal nek kula ajeng metu saka lawang terus watuke ngikil ngonten niku terus kula ora tegel ninggal ya, Gong. Mula nyuwun mampunten kula mboten nyaosi kabar ning sing wigati. Bapak wis paring dawuh ngonten niku kula wis tentrem. Mula dinten samangke kula aturi ngetapaken para kadang sinuwun monggo. Sareng salampah kula suwan dhateng Karang Kadempel damel lega penggalihe bapak. Mbok menawa Bapak Semar krawuhan Pendhawa menika tumuli waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Iya, Petro. Nggih. Ning aku njaluk ngapura ya, Petro. Sebabe yen Pendhawa mbutuhke Pendhawa 5 cacahe dina iki ora kelakon. Kok iso? Mergo etungen Petro ana ing gurtang. Lho, gurtang pripun? Bendaramu ragil Sedewa lunga saka ing negara Ngamarta. Lho, Ndara Ragil lunga, tindak? Iya, Petro. Mongko sangertos kula, Ndara Sedewa niku satriya manut, manuting satriya lho. Ora tau kesah saking kasatriyan, ora tau tindak saka negara Ngamarta, kok iso tindak ninggal negara Ngamarta, ninggal Pasewakan niku mesti enten perkarane. Perkarane napa kula tak takon? Perkarane apa iki? Kusik lo gong kusik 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 kusik. Ya aku naik nganggo seragam SD ngene iki. Mbok lo nek nganti aku ngamuk. Oh ngono kok seragam SD. Abang putih to? Ah iya. Aku kelambine ora putih. Teler sih. Oh ya wis. Mau katok tok aku. Sebabe pripun? Petro nun. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Oh, nggih. Nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada Kinarya Tumbal negara ing Ndarawati nggone ketaman Pegeblug. Nggih, terus rawing Koko Prabu Ndarawati bareng lan Koko Prabu Mandura nalika semana Pandhawa kabeh wis padha mathuk pustaka diparingke ngampil Koko Prabu Ndarawati ya mung Sedewa ingkang gondheli pusaka Jamus Klima Sada. Dasaripun Ndara Sedewa nggondheli pustaka Jamus Klima Sada mboten entuk dibedhiasta dening Sunan Prabu Ndarawati dasare napa? Dasare merga pusaka kuwi panguripaning Pandhawa uga panguripaning kawula Ngamarta. Turta didadekke tumbal kuwi ora bakal bali wutuh maneh utawa gedhene ora bakal
bali maneh marang Praja Ngamarta. Yen to Ngamarta kelangan pustaka Jamus Klima Sada bakal kasangsaya uriping para kawula, Pandhawa bakal asor derajate, luwe-luwe ora bakal duwe kekuatan. Yen Pandhawa ora duwe kekuatan, wong kang ora seneng lan para Pandhawa gawe cintrakaning Pandhawa, gedhe gawe pati ning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Bener niku terus. Nalika semono Sedewa malah ndakwa Kanjeng Koko Prabing Mandura kuwi panjalmaning mungsuh. Krana Koko Prabing Mandurawati nalika semono paring dawuh bakal kinarya tumbal pusaka Jamus Klima Sada mbok menawa dadi sarana ana cubriya atining adiku Ragil Sedewa. Lho bener niku. Kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Selagine kula niku bareng karo adik kula Bagong. Ning kula ora ngerti kok nek Bagone ajeng tu minta elek kali kula. Niku tegese tetembungan kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Mula jaman sak mangke menika sing prayitna ngati-ati ora kabeh wong cedhak niku nulung, ning akeh wong cedhak niku mentung ya akeh banget. Mula kudu ngatos-atos ngendikane Ndara Sedewa niku bener, aja gampang percaya karo sapa wae nek urung iso dijajaki lambe atine. Nadyan para Pandhawa menika gandheng Sinom Prabu Darawati, ning sapa ngerti Sinom Prabu Darawati menika malik tingal, merga Sinom Darawati menika isih wujud menungso, sing isih wujud menungso niku isih kedunungan ino lali salah hapes lan mati. Dan niku bener. Lah terus kok iso lunga? Kok iso tindak saka negara Ngamarta? Kowe ngerti? Pandhawa kuwi ingkang gampang duka ming kadangmu utawa pepunden ming Jodipati. Nggih. Tumuli werku dara ndukani Sedewa. Sedewa wedi nanging werku dara adreng gone ndukani kelawan Sedewa. Wekasan gandheng Sedewa tetep gondhele pustaka Jamus Klima Sada. Tumuli Sedewa ditundung karo bendaramu Werkudara. Werkudara nggone nesu merga midhangetake pangendikaning Koko Prabu Mandura nggone ora trima yen to Koko Prabu Ndarawati didakwa panjalmaning mungsuh dening Sedewa Petro. Perkara iki menungsane lha kok dadi sampean mentolo nundung keng rayi ragen niku nun sir kula dasare napa kula tak takon. Ming perkara sampean dasare ngebote karo Sinom Prabu Darawati sampean mentala nundung keng rayi Ndara Sedewa. Monggo panjenengan pirsa piyambak. Ndara Sedewa niku sapa? Ndara Sedewa niku rayi panjenengan, monggo beda ibu. Ujaring para sepuh, tresnanono adimu kualon kaya tresnani adimu tunggal Yayah Rina. Yen kowe tresnani adimu kualon kuwi ganjarane ngungkuli kowe nresnani adimu tunggalan Yayah Rina. Lah kok kowe tegel nundung terus Dewa? Wah, Petruk tangane nuting-nuting. Nuting-nuting ya, Men. Nek ora dikonone sampean iku ora kapok.
Dadi sing marahi Sindoro Werkudara marah besar iki. Kowe ya sinuwun. Lho, Bagong matane mendhong apa? Mendhono wae. Sinuwun pun ta dewa dawuh karo Petro sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung Ndara Sedewa iki mergo dijontrot ucape Narendra Mandura Prabu Baladewa. Dewa, neng ana iki tok sumbering perkara ya ming nata Mandura. Lho, lho piye? Ayo terus genti kowe. Genti kowe terus. Ya, Gusti. Niki kula ndelok njaluk napa pertanggungjawaban sampean. Kula ora trima nek sampean terus mentolo karo Ndara Sedewa. Neng nganti Pandhawa niku gotang kurang siji, jagat niki geger. Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Pandhawa lima niku wis dadi perlambang dasaring negara niku lima cacahe manembah niku lima wektu. Kok dilangi nangi siji niku terus kula tak nyuwun pirsa dasar sampean apa? Ayo Gong, heeh, arep omong apa saiki kowe? Sing dadi tur sumbering perkara iki meng kowe. Nek kowe ora nesu-nesu, terus kowe ora ngubupi penggalin Ndara Werkudara ora bakal lakon kahanane nungsang puyang kaya ngene. Lho, sejatine aku ki wing ngandhake nek Sedewa ki ki wani karo Yai Prabu Kresna. Aku ora trima Yai Prabu Kresna ki diwani karo Sedewa. Tan trimamu kowe aja terus ngembet karo Ndara Werkudara. Genti kowe terus aku wis kanganu mumet ya. Terus saiki kula tak takoni anane kahanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek kahanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek umpama sampeyan kon kula goleki Ndara Sedewa, sampeyan mesti mau. Nek sampeyan mau goleki Ndara Sedewa niki sing tuna Petruk. Tuna sebab apa? Lho, bapak ora lakon ngrawuhke Pandhawa lima cacahe. Mbok menawa Pandhawa lima cacahe iki dadi srana ngusadani bapak nek Pandhawa ora lakon rawuh teng Karang Kadempel bapak saya lara. Nek bapak saya lara, kembange lara niku mati. Nek bapak mati sing kelangan Petruk. Ayo Gong, sik aku rung dhe kata-katae. Oh iya. Karo mikir karo oh, iki nang rung dhe kata-katae kok terus kese terus. Aku lagi pandeng-pandeng. Dengan oh iya. Yun. Nek nganti bapakku lho mboten nonton. Nek nganti bapakku lho ora ana. Niku nek ditelusur perkarane sampeyan sing luput kejaba Ndara Werkudara kowe sing salah bol. Lho. Piye? Jenengmu Baladewa Tuntang Bal kok ora gelem. Mula ganti yo bangke. Kean. Edian, Bagong malah saya wani karo Baladewa. Lah kok tadi kowe ngucap nek mati bapakmu ora ana perkarane Pandhawa ora tekan Karang Kadempel. Terus itu salahnya aku dasarmu apa? Aku nah, yang marahin Ndara Werkudara nesu. Ada? Yang marahin Ndara Werkudara nesu ini sampeyan. Nek sampeyan ora netangi kamurkane Ndara Werkudara. Ndara Werkudara tangi nundung adine. Iki perkara ini dadi rame lho. Iki rame yang sepele tekan ngene. Tinimbangane Bagong ra iso mbayang Pandhawa tekan Karang Kadempel luwung Bagong mati neng negara Ngamarta bangane Bagong bro bapak tekaning pati ora kelakon penjangkane. Heeh ora terus. Nek arep mati mati ya. Waja. Terus mbok sing sing apik cangkeme terus. Aku wis gleleng banget e. Oh ya muni ngono. Mo anakku cilik-cilik.
Wah, ini lahir batin belani bapak. Iki sing dadi perkarane. Ora perkara iki perlu dirembok, ora mung dirembok. Ning kudu dipiye carane? Ndoras Dewa kudu ketemu. Sing kudu golek sampean ora sudi, kowe. Muni piye kowe? Muni piye kowe? Truk kene wis panas lho, Truk. Heeh. Ono digawe gayeng lho, kene wis mulai panas lho iki sak tantang-tantangan lho. Iya, iya. Sampean kudu tanggung jawab golek Indra Stiwa. Wah, sedih. Lho. Sing nundung sapa? Sing nundung aku. Nek wani nundungne wani goleki. Ora sudi, Sediwa wani karo aku. Anane wani sampean mergo puguh. Nggih sampean berani karo Kang Roko Prabu Besil Bathara Kresna. Anane sampean nundung Dara, Sediwa niku mergo ditetangi kamurkan sampean, nepsu sampean ditetangi dening Nandra Mantra ora Mula Dewa. Mula perkara iki ora wong tekan semene. Sampeyan kudu goleki Dara Sediwa. Orang boleh terus terima, kula sing ora terima. Wah, ora terima, kowe arep apa? Ayo Gong, wis gayeng iki Gong. Kono piye kono? Gone kene wis Ndara werku terus muni sing ora terima arep ngopo iki mung kari sak kata dadi iki. Nggon aku tak damekke wae ya, Truk. Aja. Aja kok. Damekke piye to? Ora ora gawe ne dame wae aja. Wis gayeng kok digawe dame ora. Nek sampean mboten purun gawe Ndara Sediwa, kula sing ora trewo. Dandil mari Petruk ya areng opo. Eh, lah arep kalah cacak menang cacak. Wis kebacut nantang kok wedi ngopo. Ayo, golek apa ora? Tinimbangane bab Pak Sedo mergo ora kerawan para Pandhawa, Luwung Petruk tak entengke partine arep mungsuh bentar aku dhewe. Petruk malang krik ning arepe mbar kaganggu. Wah. Wow. Awani karo werku Dara. Ning endi papane wong netel katigdayan alun-alun negara Ngamarta diteter. Petruk apa werku Dara sing tekaning pati. Gong, eh? Iki wis dadi lho kene, Gong. Aku wis ora marep rono kok. Lho, piye tek iki? Ayo. Kuwi madhep rono kok. Kono njaluk aku madhep rene kok. Lho. Weh. Oh, cangkem itu. Asalnya ngayal ora. Madu Rono. Ya, waduh aku berat iki mungsuhe. Kowe werku Dara. Aku bola. Lah dewa nggawa alugara. Kula ora trima. Wah, saya mabang e kuping. Ora trima kowe arep apa? Pokoke nek sampean ora gelem golekin Dara Sediwa, kula nyuwun maafun tetep wani karo sampean. Petro ora mlayu tak jeplok dasmu. Modar kowe. Kapokmu kapan kowe? Kepidak cengelmu kowe megap-megap kowe. Tak anggap mung siji wae nyawaku, ha. Cah gleleng e. Rumangsane
Iki kowe ngerti ora? Aku nek nganggo seragam SD, wiwit lulus saka SD pakel kene. Ora tahu aku ganti. Mergo aku ora neruske nang SMP ya meng SD terus. Mula tetep tanggo saben dina. Petro wis metu njaba. Ayo balan dewa. Wong Jawa we. Lho bocah iki malah nantak karo bolot iki abi apa to? Apa kira-kira wani karo bolot sing tawe. Medeni apa murah sakoken gunem sing tanpa guna. Ayo, kae, mar kae, mati mulu kae aja. Ayo. Ayo, kaya ngono ayo. Kena ora gendono, iki engko ndak lelimbukane kewengan. Yo. Cekak-cekak yo. Lelimbukan rung karuan gayo. Gayenge. Oh iya ndam ya. Wis ngene iki wae wis apik ngene iki. Eh, sirmu piye? Butuhe kok kudu bali. Mboten, kula mboten ajeng mangsul. Siji Ndara Werkudara, loro Ndara Baladewa ora iso goleki Ndara Sedewa kinarya jangkeping Pandhawa. Dawa supaya rawuh teng Karang Kajembel, rawe-rawe antas malam-malam bakal tak putung. Wani kalau boleh tahu, sendawa dari awamu. Wah, dah. Bagong bisa lagi pro boleh tahu pesanan Sonjoro Langit. Oi, soal lagi Bagong sasa di sana ngombe es krim. Bukan sama ngomong aku. Neng ini, kamu nunggu terkait ya? Jemputun jawatan dengan kerisauan. Bola bali nek cah edan. Ana ratu kok digetak-getak nganti koko prabule mlayu nabrak cagak. Seneng aku. Amin tak bebeda kaya ngono. Nok gendandapan. Mongko sandale sandal lunyu. Ayo. Gua mlaku kaya main sekicus. Jebles. Geguyu karo warga Ngamarta. Iya, Bagong. Nggih. Kulo nyajeng yen priso jeneng critane ngonten tenan kok. Iya, Bagong. Pancen bener. Yen to Sedewa dinesoni dening Werkudara ditundung lunga wonten ingkang netangi kamur kaning Werkudara Koko Prabu Baladewa diantran. Kada kaya ngono ya Nayaka Praja Negara Ngamarta. Dudu Ngamarta ning Mandura. Anu nggih. Mangkelake kok. Jan. Iya, Bagong. Nggih. Bapakmu lara tenan. Lara tenan iki wonten resep sing durung iso ditebus. Resep saka sapa? Saka Pak Mantri. Resep saking Pak Mantri tulisane Poliklinik Rebo. Nilai ngombe sedina kudu ping telu. Iya. Lah kaya ngopo Bagong?
Ulayan iki pancen ya kudu ditebus tenan nggih. Niku ora wonten regane to? Ana Bagong. Ana angka 5 nule 6. Ning kok 0 mburi. Mburi dhewe warnane biru. Kancane ireng. Duh cilaka iki. Konangan iki. Tak tambahin 0 dhewe pulpene biru. Mongko 05 ne ireng ya wis. Niku ngono niku pas nulis dit niku pulpene entek. Oh ngono ora ora ngapusi to mboten. Nek kula wonten maring dawuh. Undutno Prabayadana iki staken dawuh. Nek ora ngono bola-bali pamit wis ora dipercaya. Kudu nganggo cara. Menika ora iya. Ditung dhewe Bagong. Nggih. Iki nek wis gepokan ngene iki wis jangkep. Wah, sapa ngerti neng tuyul. Saya sakniki niku wong niku do golek sugih niku do beribu macam-macam. Ngandel ora kurang siji. Yo sing siji yo anake Semar yo nganggo ragat ora ming paitan cangkem. Sidik ning atos sing. Nggih, mengke kula tombokane. Iya. Samon nggih nyuwun pamit, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Bendara Janaka. Iya, Pak. Niki wonten resep sing goreng iso ditebus. Ya wis kene mengko aku sing nebus. Mboten kongkonan kula. Ora. Semar iki momong aku pirang-pirang taun nek ming nukoke tombo aku rak yo gelem ora bakal wegah. Pun kula tukune dhewe mawon. Ben obat tukoke obat tidur ngono wis. Semar kudu mbeni ro ngemplek ra wis modar. Mane ming gerang-gerang pareng nyon pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik nuni nggih nyon tambah pengestu nggih Den iya syukur bagi waka Prabu lan Werkudara eling Purwodusi nanggone wis nglakoni keluputan Bagong nuni nggih nyon pamit Ndara iya sing ati-ati Oh,
ingkang putra ing pringgondanipun Gatotkaca semadung dawuh. Wonten mari damel menapa dening Paduka Prabu Ngawi sanggyaning para putra, putra ing Jodipati, Rama Kyai, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo Gatot ndak tampa. Yo Gatotkaca ndak tampa. Wong Prabu ingkang putra ing Janggar Pimpun Antarja ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo Antarja ndak tampa. Rama Kyai sembah kula. Yo Antarja ndak tampa. Pak Di, aku ngaturke bekti aku katur ya Pak Di. Yo Antasena tak tampa. Aku ngaturke bekti ya Pak. Yo Cahidan tak tampa. Wonten mari damel menapa dari Paduka Kanjeng Prabu Mandura Ngawi sanggening para putra ing Jodipati Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena piye Pak Di? Waktu dina iki kowe tak awe tak caketake sowanmu nang resaning wakmu ing Mandura. Ingkang wigati aku njaluk tulung karo anak-anak jodi anak isi Werkudara supaya goleki ponokawan Ngamarta siji Petruk loro Bagong. Ingkang wigati Petruk karo Bagong kudu bali marang Karangkademel. Yen Petruk karo Bagong ora bali marang Karangkademel, kowe tak paringi Purbawasesa mula sora kelawan ponokawan sakarune mau. Liripun kados pundi dening Paduka Kanjeng Prabu paring dawuh mekaten. Dasaripun menapa wae dene kula kedah mentolo dhateng Petruk kaliyan Bagong. Sik Pak Di. Sebabe apa kok nganti Pak Di dawuh kaya mengkono? Ngerti yo. Soane wong tuamu Mandura ana ing negara Ngamarta nderekake kelawan awakmu ing Ndarawati. Ndarawati ketaman Pegebluk. Monggo bisa ana waluya nirmala temajati yen to tinumbalan pustaka Jamus Limasada. Nalika semana Werkudara Janaka nukula wis padha mathuk lan sarujuk yen ta pustaka Jamus Limasada diasta dening Kyai Kresna. Ya mung sedewa ingkang ora mathuk wekasan dina samengko sedewa ditundhung karo bapakmu ya kuwi si Werkudara lunga saka negara Ngamarta. Lungane sedewa pusaka diasta dening Kyai Kresna dumadakan babak anglairi jujulan usuli. Ane Petruk karo Bagong ngandhake yen Semar loro. Mongko Semar njaluk Usada sarana Pandhawa kinen rawuh ana ing Karangkademel 5 cacahe. Ning Pandhawa gotang merga lungane Sedewa. Nalika semana ya Prabu Darmaji paring dawuh yen lungane Sedewa ditundhung karo Werkudara. Werkudara anane nundhung lawan Sedewa. Mergo nalika semana tak sambati mergo Sedewa ndakwa yen to Kyai Kresna kuwi panjalmaning mungsu ing bakal gawe ringkih ing para Pandhawa. Lah kok Petruk karo Bagong wani karo aku wani karo Werkudara. Bapakmu ditantang karo Petruk, aku ditantang karo Bagong. Mula wektu dina iki Petruk karo Bagong wis ora ana pangapura maneh. Yen pancen ponokawan kuwi isih wani karo bendarane, ora pantes yen to suwita nang negara Ngamarta. Aku ingkang mutusi Petruk karo Bagong yen pancen ora gelem bali tawanengi Purbawasesa Petruk karo Bagong singkirno yen perlu rudha paripeksa mangkat to karo kanca gosek gosek Kang aja mangkat sik Kang. Antasena ngopo? Sik Pak Di. Sampeyan dawuh karo anak-anak Jodipati, anake Bapak Werkudara monggo. Ning nuwun sewu, perkara iki bakal tak tresih. Sampeyan kena dawuh. Nek pancen bener dawuhe wong tuwa, anak-anak mesti bakal bangun miturut. Ning aja njlomprongke anak-anak ngatutke dosane anak-anak karo dosane wong tuwa. Lho, dosane wong tuwa piye? Barang tak tresih miturut critane Pak De iki. Iki mau lupute dudu lupute Bagong karo Petruk. Ning lupute Pak De Baladewa. Lho, luputku piye? Wah, caidan. Sik meneng B, babi meneng sik. Iki tak rembug sik.
anane Pandhawa gudang sebabe mak cilikmu Sedewa ditundung karo Werkudara. Mergane ditundung mergo ora sarujuk yen to pustaka Jamus Lima Sada diasta dening Kyai Kresna. Anane ora sarujuk dasare apa? Dasare jarene pustaka Jamus Lima Sada kuwi pusakaning para Pandhawa. Kuwi panguripane wong sak negara Ngamarta. Yen Ngamarta kelangan pustaka Jamus Lima Sada, Pandhawa bakal apes jayane. Wong sing ora seneng karo Pandhawa bakal gampang nggone gawe cintrakaning Pandhawa, gedene pati ning para Pandhawa. Kuwi bener. Kuwi bener. Tur kawula Ngamarta iki nek nganti kelangan pustaka Jamus Lima Sada, uripe padha kedungsang-dungsang. Ngono. Uripe padha kedungsang-dungsang. Mula Mak Cilik Sedewa kuwi bener. Lha Mak Cilik Sedewa kuwi ngendikake yen to Siwa Ndwarawati dianggep wong sing bakal mibrili kekuwataning Pandhawa, kuwi bener. Kanthi dasar ngendikamu mau, Mak Cilik Sedewa ora percaya marang sinuwun Prabu Ndwarawati ya Siwa Ndwaraka. Kuwi bener. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Lho, lha kok malah dadi kowe ngandani karo wong tuwa? Ora ngandani, aku benerke. Wong tuwa kuwi aja dianggep bener terus. Wong tuwa iki arang kadang kala ya ana salahe. Ning mergo dadi wong tuwa, kowe bocah ngerti apa? Amangkat ora? Lah ngono kuwi jenenge kowe rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Werkudara piye iki? Wah, cah mendem gamping. Ayo kowe tobonge, Gus. Malah ngunekke tobong wong tuwa. Terus Kakang Garu kanca Kakang Antarja tok kon mentala karo ponokawanku sik. Mula Kakang Garu kanca Kakang Antarja le budal kuwi nganggo petungan kawit mau didhawuhi ora ndang mangkat. Mergo aku ngerti atine Kakang Garkaca Kakang Antarja. Kok Kakang Garkaca Kakang Antarja kok mentala karo Petruk karo Bagong kuwi mbok tekan sok kapan ora bakal mentala. Mergo Kakang Gadut Kakang Antarja kuwi ngerti lelabuhane ponokawan Petruk karo Bagong tumrap Kakang Gadut Kakang Antarja. Ora ketang sithik Kakang Garkaca. Kanca ki tau tate nampa pangudange Petruk karo Bagong. Kakang Antarja ya tau tate dikudang Bagong karo Petruk. Loh, tau dimong. Nek kon mentala karo ponokawan dheweke omah. Lah sampeyan ora tau dimong karo Petruk karo Bagong. Mula gampang nibake dawuh. Nek panjen Petruk karo Bagong ora gelem bali, ruto mari peksa. Dipeksa yen mru tak paringi pura Bawasesa. Lah penak wae nek wong ngomong ning sing temandang ki nganggo ati e, Dik. Nganggo ati wong arep tumandang kuwi. Nek Petruk karo Bagong ora salah apa kok anak-anak Pandhawa kon mentala, anak-anak Jodibati kon mentala. Kon nuruti karepmu. Terus saya aku tak takon, Pak. Ora usah nesu. Urung rampung le takon wis. Bapak kok nundung Pak Lik. Pak Lik iki ngopo? Pamanmu ora manut karo aku. Sik, sampeyan kena ndukane Pak Lik. Nek pancen Pak Lik iki salah. Ning Pak Lik Sedewa iki bener nggondheli pustaka Jamus Lima Sada. Mergo tekan jaman napa wae, pusaka pustaka Jamus Lima Sada iki aja pisah karo Pandhawa. Kuwi salukane kaya ngono kuwi. Nek nganti pisah Pandhawa cilaka. Wah. Kresna wakangku gedhe labuhane tumrap Pandhawa. Oh, dadi wong labuh ki itung-itungan. Heeh. Wong labuh ki itung-itungan. Terus ana ngendi dununge salukaning Kyai Sepuh sing ngandhake nek tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja weruh. Wong ki nek tumindak becik karo wong liya kuwi aja duwe pamrih. Diwales kabecikane aja. Nek cara kaya ngono kuwi nggonmu mbelani karo wong liya kuwi ora tulus lahir batin. Gon musuh dakoh ora ditampa dening ngersani Gusti. Paham? Setan. Wong tua malah diulang. Aku ora mulang ning aku ngomong karo bapak. Wong tak andani ya Pak sing jeneng wong tua iku ora selawase bener, ora. Wong tua li yo kok sok-sok salah. Nek mergo nggone le tuwa,
terus sing enom dikon ngalah ning jane penemune salah. Ngono lho, paham ora kowe? Ah, neng kene iki ketok banget. Dating pendonong niki do bingung. Bapak salah, nek nganti Pandhawa gotang iki ngembet karo nyawane wong. Nyawane wong sapa? Nyawane Semar. Apa Semar nyawane ora berarti tumraping Pandhawa? Berarti apa? Ora ngerti kowe, wis dira lulus. Oh, malah ngatungi antem. Oh. Kudune sampeyan ki ngerti. Semar ki ora ana apa-apane tumraping Pandhawa. Gedhe labe tumraping Pandhawa. Semar ki labuh Pandhawa ora ming nalika nang negara lho, Pak. Ora ana ora nika ana ning kedaton lho. Ning jaman Pandhawa kraya-raya mapan ning alas Prihatin Tapa Brata, mlebu ngalas, metu ngalas manjing desa, Semar kuwi ngetutke saben dina. Kuwi nek diukur nganggo brana picis, ngamarta kae didol nggo nguruki bales kabecikane Semar ora bakal sak traju, ora bakal sak bobot. Lah kok dadi anak-anak Pandhawa kok mateni karo Petruk karo Bagong iki saiki kowe iki wong tuwa do nalar-nalar ora. Werkudara ora sanggagas Antasena. Petruk Bagong tundurke dhewe. Piye Dimas? Ora apa-apa, arep aku korban bathuk ora apa-apa, Kang. Aku wis ngerti bapak iki areng gajul, aku wis ben marem wong tuwa marem. Kang, nggih, ora sa melu-melu. Terus aku tok kon ngopo? Kakang disiki ning Karang Kadempel. Mergane, lho, Pakde Mandura rak ngendikake to nek Semar loro bisane waluya nek Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Kowe wis tau dimong karo Semar? Iya. Tiliki. Iya, Dimas. Kang Ngontorjo, piye Dimas tiliki? Nggo gula teh. Iye. Ora meng kosongan. Ora kaya dek aku loro tok tiliki kae nggo jeruk telue kecut-kecut ra jamak-jamak. Isih to iling-iling. Ayo nyatane kaya. Wis mangkat to. Lah Dimas areng apa? Aku sing areng ngewangi karo Petruk karo Bagong. Aku ora ikhlas nek Petruk karo Bagong dikaniaya karo Pak Dimandura karo Bopo Jodipati, Kang. Yo Dimas. Doro. Yo. Kowe mau nantang karo aku. Kowe ngerti Werkudara ora tau ditantang karo menungso. Sopo sing nantang Werkudara? Wis jeleh nyawang gelarin jagat esme rembulan. Jeleh urip ning alam padang jalu tak pateni model piye kowe? Den. Lho niku ngabdi lho. Lho niku nek karo bendoro niku ora tau serius. Kulo niku janjane sampean yo mbok kulino karo watawantune Petruk kulo niku ora. Ora meng ngejak Gojek to? Gojek ning ngarepe Rayoko Punggawa. Kowe ngisin-isinke karo Werkudara. Kulo niku mboten tenanan. Ora tenanan ning nyatane wis gawe isin ning Werkudara. Bali apa ora? Bali sarengan Pandhawa kudu jangkep 5. Ora balik tendangi. Wah, cilaka ya. Wah, Petruk ameng-ameng nyawa. Doyak Werkudara mongko Petruk mlayune itik-itik Werkudara bantre ra jamak-jamak.
Alhamdulillah, bolo tiba ora rene. Bagong. Nggih. Piye, dadekke ora? Manut. Lho. Gonmu nantang karo aku kowe nyias karo Yai Prabu Kresna iki mau. Kowe wis gawe rutek atine Baladewa. Monggo wong ngerti watake Baladewa. Kowe ngerti watake Baladewa. Yen wis nesu aku rasa dipenggak dening sapa wae. Saiki aku manut karo mu piye? Oke. Wadah aku ora iso seru, ha. Ayo. Kowe ngejawab wae. Aku wis kastanan kaya ngene iki karo sapa-sapa ora wedi iblis nanat kowe sing iblis. Ah! Dolawerku doro buanter bane nendangi wah anggresi kene tiba ning lemah duk ngono dekok jero banget nek tiba ning sirahku iso pecah dadi sewarang-warang bola dewa ya nesu terus ampe ngopo tro ambek awake ndonga sak iso-isane mergane ini modar tenan awak itu yakin lah ngopo mulanya ayo melayu gak terang doyan doro berkudoro weh doyan doro bolo diwo melayu sing bena ayo ngoyeng disi ngadro ya modar kowe wah kowe nabrak Satpol PP orang ngomongin lho gong aku wis weruh wis mak tratape kapok kowe kowe mesti dikongkon ndara werku ndara antasena kowe nyegat kono petruk mlayu cekelen dekluken cengele wis gak ndonga njaluk nang ngisor semboja apa nang pinggir cungkup ku tak gejah sirahmu mudar Toronto sing ngopi piyai luhur. Piyai iso nimbang ala becik. Tak takonane sik. Ngarep mati kok kok kian ngomong, Tru. Bekti kula, Den. Yo. Slamet to, Tru. Pengestune wilujeng. Melayu-melayu ngopo? Kapok kowe. Kuwi menggaya kuwi jane. Kowe nek mlayu, kowe nek omong mlayu-mlayu doyak ndoro werku ndoro. Aku tekan kene kon methuk kowe truk nyok tampan ono til. Iya, truk aku tak jajan es teh, aku njaluk, Gong. Meng arep mati kok ngombe es teh. Ngokae-kae dosa. Apa ngombe es teh kok dosa iki cara ngendi? Meng nyawaku iki rada peret ngono lho. Sembah kula ngeten. Heeh, wis tak tampa. Wit mlayu ngopo? Sampeyan tekan riki enten apa? Lho, takone urung takon aku wis genti takon. Kula tak nyuwun pirsa riyen ben nak iki mati kula, Den. Sampeyan tekan riki madosi sinten? Goleki kowe. Modar. Wis yakin wis. Santai wae terus. Pokoke diikhlaske wae anggere ikhlas lak nyawamu malah ora kangelan limrucut. Anggere kowe engko ki atimu awel dipateni malah nyawane angel limrucut. Wis ikhlas ngono wae gondoro mestaka kula ngono wae. Sik gong kowe ki omong apa to?
sadar kowe genti kowe sing diancam ora. Aku ora nantang bapakne kok. Kowe mlayu mrene ngopo to, Luk? Dioyak Keng Rama. Lho. Bapak sapa? Bapak Pocong. Kowe lah sembrono petroke. Cucuk watu sisan gonggong. Hei, sih. Aku ki wedi tenan. Sungane kok malah meden-medeni ora. Kepoyo ora to? Kepoyo. Abang wedi kon ora kepoyo ora. Wudu ya bapak. Nggih. Wah, terus wudu ya bapak. Ngopo dulu kok doyak? Mesti ngono. Ngopo kok doyak? Ngandel ora. Ayo gak bloko. Sinten, Gong? Waduh, enteng kula ora banget, Gong. Eh, kowe dagel aku eh. Dinggo ora. Nggih. Anu, mergi kula teng Ndatulaya nantang kalih Keng Rama. Nantang bapak. Nggih. Asebabe? Nah. Keng Rama nundung Ndara Sedewa. Nundung mak Pak Cilik Sedewa. Nggih. Lah terus ana hubungane apa? Sambung rapete antaraning kowe karo Mak Cilik Sedewa. Lho rak mbutuhke Pandhawa 5 jangkep 5 mboten gotang. Pamriye? Nggo tamba bapak. Bapak niku lara, wis kaya ketap-ketip kaya wis koncatan nyawa nika. Ning iso dawuh Pandhawa 5 kon rawuh mrene sinambi mundi pustaka Jamus Lima Sada kuwi dadi usagaku. Dadi tamba. Lah nek Pandhawa gotang kurang siji ora iso rawuh teng Karang Kadempel. Oh, bapak mati piye ayo? Nek Semar mati piye? Mula kula wani kareng Keng Rama merga Keng Rama nundung Ndara Sedewa. Oh ngono to. Nggih. Ya ngapunten. Bare bangsa kula wantun kan Keng Rama. Ora usah nangis. Arep mati kok nangis. Nyo dimutnya. Mah. Ngirung kok kon ngemut. Petruk ki anggere stres, ora uni-unine. Mangkel aku. Lah kandhani. Ora rasa wedi karo aku. Nggih. Aku rene metuke kowe iki aku dalam rangka peringatan hari 17 ini ora. Aja neruske. Sik. Aku tekan kene iki niatku ora kok arep ngewangi bapak. Estu napa? Hoo. Sampeyan mboten diutus Ndara Werkudara? Ora. Yakin? Yakin. Sumpah? Sumpah. Aku ora bakal ngapusi truk. Malah aku tekan kene iki arep ngewangi karo kowe, kowe tak gawe aja nganti dikalah karo bapak Werkudara. Estuno? Iya. Eh. Ding tang ding ting ting. Nek ding ting tang ding ting ting. Ding ting tang ding ting ting. Tak deng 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 deng. Munio. Munio Petruk mati. Culek matamu. Kowe iki nggo ngeyem-yemi. Iya. Kowe diem-yemi. Mengko nek wis kowe leno pres. Nggih, Den? Ora. Adil. Seneng ae. Oh.
ora tak dadake es teh. Weh, Kong. Anonyo. Ya sithik-sithik ora. Turaku lho. Ya, ya wis ra apa-apa. Den, apa? Kula doya ndara Baladewa. Sebabe? Sebabe padha kali Petro. Lho, jare sing nundung Majelis Dewa Bapak Werkudara. Anane ingkang Rama duka. Niku sing ngububi Baladewa. Anane bapak nesu gedhe mergo diububi Siwa Mandura. Mengkono critane. Nek ngono wong loro tak ayomi. Wong arep males kok ora. Iki. Saiki do pindah kene. Pindah kono. Pindah kono iki. Mau pindah kono. Troho. Kowe arep kepengin menang karo bapak karo Pak Di Baladewa. Nggih pengin supaya bapak niku kasembadan Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel manut aku, nggih. Tak gawe wirange bapak karo Siwa Mandura. Carane? Kowe tak dandani. Dandani cara? Kowe tak dandani Petro, tak dandani cara Baladewa, Bagong tak dandani dadi Raden Werkudara. Serius. Tenan iki. Wah, iki. Jos gong iki, jos piye? Ameng-ameng nyawa no. Engko nek do teko lho, sapa iki ngembari? Wah, ana Werkudara. Yes. Modar awake dhewe. Ngandel ta, asline mung arep dipateni alus-alusan kok, Tru. Tapi pikir-pikir omongane Bagong niku bener. Nek kula dadi Baladewa, Bagong dadi Werkudara, niku saya do nesu. Kowe ora usah kuwatir, kowe tak kekuatanku, kowe tak nehi kesektenku. Kowe ora iso dilarani. Ini ora iso dipateni. Lho, Gong, ora iso dilarani, ora iso dipateni. Nantek batrene? Yes, Ben. Nggih, kula manut mawon. Yo, manut yo. Manut. Bagong manut. Manut. Waduh, ganti Werkudara to. Ha iya. Ngleleng iki aku. Nglelengno ning ati-ati ora. Kula dadi Prabu Baladewa. Wis saiki do ngampet ambegan. Wah. Kok denge ya. Manti kuning. Do ngapa tambegan? Bagong ngapa tambegan? Tak suwun karo sing gawe jagat, muga-muga kowe iso wujud Baladewa karo Bapa Werkudara. Nggih. Ing titip prani manganak hanong baricata mbak lumemba. Balu membak lamun mambeng rumbak ing samudra hangro sida ora iki ora omong ngenteni le jupuk wayang. Oh iya Ameng Petro dadi Baladewa kok wayang lawas ya gleleng-gleleng wae. Eman-eman ta ya. Wis Bagong meneng. Wah, sedah kepok isi omong kowe. Suruh meneng mawon. Yo. Tan samar pamoring sukma sinuhmaya. Sinuhmaya winayu ing asepi. Oh, mandi panyuning sang Antasena. Bilang wujudin lo rapi truk miwak lo raba gongonono to mandro tuin Raden Hario Werkudara. Hey.
gleleng rai. Gleleng pripun? Lho. Kok gleleng pripun pito? Kowe rung krasa opo piye dereng? Wis dadi bala dewa, Truk. Estu napa? Wela domong iki kok. Waduh. Ngapa e? Ngapa? Apa ngapa ora? Rung krasa apa, Gong? Ureng isih biasa e. Wis wujud Ndara Werkudara. Hah? Wujud Ndara Werkudara. Ngapa kok mades iki? Werkudara ini arep ora ta, Dak? Gembos bane. Petro nunggu sing apik, nggih. Supaya aja nganti ketara, Petro patrape kaya bolo diwa tenan. Gong. Nun, lelinggo sing apik. Malangkrik. Tangane sing tengen numpang tangan kiwa. Wah, ayo bangun. Piye nggih Rontosena? Nah, nek Petro wis pas suarane. Bapa Werkudara. Wah. Kurang gede, ha? Kurang gede. Wis angel e. Nyuwara, ha? Nyuwara. Nyuwara. Wah. Gedhe iki sithik. Wah. Rodo gedhe neh, rodo antep. Ora cemeng ngono kuwi. Wah. Aku mbok mau dadi bala dewa esuk. Penak le omongan iki ngrekoso iso njeblok wetengku. Ngene carane wetenge diampet, suarane liwat gulu. Ayo. Wah, angel iki. Piye carane? Coba latihan sik ndak selak dotokan kene, Gong. Oh, nah rada-rada-rada. Gedheke sithik, Gas. Oh. Nek gedhe sithik iso ora? Iso, ning mung cendhek. Ora apa-apa. Coba gedhekno. Wah. Pisan, Gas. Wah. Aku pas kuwi. Ngene mung cendheke. Ora apa-apa, ora apa. Dijajal yo, Pakde Baladewa, anakku wong gagah Antasena piye? Wah, nek kowe persis banget lho. Bopon jadi mati. Wah. Ayo gek nyeluk senengku. Wah. Bapak aku matur kesembahu katur ya, Pak. Wah. Antasena tak tampa. Waduh. Wae gedhe kok suarane cilik. Angel aja repot aku. Aku mau aja ngono. Aja putus asa to, Gong. Ora tak jajake esteh. Ya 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 wis. Omeng paitane kok meng esteh ora. Bapak Werkudara. Antasena. Anakku. Opo? Ah, wis ngono kuwi ora ketara kok. Iyo. Bapak iki arep doyak-oyak mungsuh, Pak. So. Hah? So. Mingso sapa saking cepete mingso mungsuhe padha karo bapak. Bojo kuatir aku bapak pun kang bakal ndragulake mungsu kebapan kakek iki kontesen. Wis sakarepmu, Gong.
bejo cilaka tok sandang dhewe. Aja kaya kowe. Wah, aja nekake aku. Ora kudu. Baladewa. Baladewa jeneng. Baladewa. Baladewa kakangku apa? Sing prayitna ngati-ati Dimas. Wah, iyo. Aja kawatin. Ada sira mundura. Mungsu lak trajange. Yo, ngati-ati wis kono. Iki mengke nek kula dipateni ora bakal mati wis to. Wis tak nehi jaya kekuatan. Kowe dilarani ora bakal loro, dipateni ora bakal mati. Oh nggih. Aku piye? Nek kowe mati. Wah. Jangan begitu. Kowe ya ora apa-apa, Pak, ora usah kuwatir. Wah. Aja kaya ngono, Pak. Uleh, dalan kae apa werku dara mungsuh awake. Tatanan. Waduh, lah kok iki ana Baladewa. Lah kok iki ku maca nang ngarepe kaca gedhe-gedhe iki. Iki Baladewa nganti iki. Heh, iki Baladewa. Jonangun. Waluh edan iki. Omongane sampeyan dhewe. Iki Baladewa ora ngawu gawe aku ora menungsa tatanan kembali marang otomatis. Petro ketemu Baladewa tenan. Diantel prol glangsar. Kapokmu kawan kowe. Sowo. Wah, setan. Duwer. Suarane ketok. Wah. Ojo ngawur. Iki werku Dara bojone Arimbi cangkemmu. Wah, kowe ngembari werku Dara, kowe sing ngembari karo aku, kowe ngembari aduh. Wah. Ngembari karo werku Dara. Wah, suarane ora bangling. Barang tekan negara Ngamarta kok ana gegeran ora karu-karuan kae. Bletuk mangampak-ampak lebur kasabuting angin. Lah iya. Mulane aku tumuyup saking Durgantara. Ing wigati bakal niti priksa kelawan gegeran kae. Lah kok jebul barang tak sawang kok
nyubriani temen. Nyubriani kados sundi? Lah kok Werkudara gelut karo Werkudara Baladewa perang karo Balarpa piye piye Setyaki? Mboten dawuh. Ayo padha dipisah aja nganti dadi kaya ngono kae Setyaki. Suarane gong. Wah. Iki Narayana. Iya, Werkudara. Wah. Sik tak ngilangi apa iki mlebu nang klambi. Nyokot e. Koko Prabu laturi sareh. Sareh piye? Ana wong sing ngembari karo aku manungsa ning jajaran kuwi manungsa ngembari karo aku iki. Delok diajar. Kresna aja percaya. Kuwi sing ngembari karo aku. Inggih, kula ngertos. Sabar. Yo, sabar. Kula tak rembug perkara iki sabar. Iya. Lho kok ora basa karo aku? Ora basa ora apa-apa, rumah sama aku ora ngerti karo kowe piye? Lho. Kresna ngerti. Ya aku ngerti wae apa rumah sama aku ora ngerti. Kresna kakangku. Boh. Oh, konangan Adrek ya salene sik to. Maniene iki sik men gayeng ora. Ora kok sik. Apa kira-kira negara Ndarawati wis wis ilang. Pagebluk iki tumama ilang kados pundi? Pagebluk menapa kok Prabu? Kose to. Yai Prabu mau tekan kene. Aku yang ngenderekake. Wonten wigatine? Yun ngambil pustaka jamus kliwa soteng wigati kenalya tumbal wadali pura jondorai kentaman pagebluk. Lah kok si adius tekan kene iki? Apa Ndarawati wis tentrem mangremiyen Setyaki? Wonten dawuh. Kowe seksine ya. Kula nembe menika sowan wonten negari ing Ngamarta lan Ndarawati mboten kenging menapa-menapa Prabu. Lah, apa kowe? Kandhane ngayal, senengane kowe ngarani karo aku sing kaya. Meneng ora? Lho, aku nata Ndarawati. Iya, ning meneng ora? Ora meneng tak bubuti bringos kowe. Wah. Meneng aku. Oh iya wis, ya wis. Tak kira iki kok ya. Dene kaya ngene kok anggepe. Mung dianggep Werkudara dadian saka duwer. Duwer dengkulmu mlocot. Wis gong ora anu malu iki. Man kok mau dunake duwer. Aku nendang ora dirasake, antasena ngapusi jare ngekeki kasekten mbul ya ora ana apa-apane to. Nek ora mati, sing penting ora mati. Ha iya. Mangrepiyen? Ning sadurunge, ayo. Ana kan Petruk Salin. Lho, Petruk sapa? Petruk sapa tutuk gundulmu? Pikir Petruk to?
Baladewa. Petro. Ayo Salin. Ngeyel, ngeyel, ayo Salin. Kowe barang. Aku sapa? Lho kowe Bagong kok dadak aleman. Yo, yo bubar pisan, Kang. Sudah. Ganti klambi. Wah, yo. Waduh. Gaya ora. Mengane, Bagong kon Salin nangel. Rasido ngelucu, Truk. Abie singgahke pisan. Iya. Wes kowe saiki padha semene nggih. Koko Prabu nggih. Mesthi kemawon Maduka menika kedahipun Prayitna. Prayitna to kese piye? Engkang mbeta pustaka Jamus Limasada menika sanes kula. Mboten wonten jamak limaipun sampun Tandrawati kok mboten dipun dherekaken Setyaki menika mboten badhe kelampah. Lho. Lah terus? Lah terus sing ngopo pustaka Jamus Limasada mau sapa? Wujute ya kowe Kresna kowe lha. Kresna aja mbingung aku wis kebacut nundung Sedewa jebul sing gawa pusaka dudu kowe dudu Werkudara Setyaki seksine iki Kakang Mas Yudiwati sanes Koko Prabu ora pun nembe menika rawuh wonten negari Ngamarta. Wah edan Baladewa kakangku piye kanane kaya ngene. Wah ada kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kapokmu ora weh. Diomongi ngeyel. Wong nek muni duwe pawadan aku sing paling bener sing ngomong sapa. Yo gelutne yo. Us. Mangkel aku wae. Senengane yo. Wong kok anggere rumangsa bener kok terus ora iso dikandhani ora iso delekke saiki buktine kaya ngapa kowe? Piye nek anane kaya ngene iki? Wah, dalah. Waduh. Waduh, kewirangan aku Kresna aku tak bali nang Mandura wae Kresna. Koni luputanku aku wis nundung karo Sedewa aku wis dadi jalarani langing pustaka Jamus Klimasada ning lelakon sing wis kelakon digetunana tanpa guna Werkudara pancen bener apa kang tok kandhake ngibarate sego ing wis dadi jenang ora bakal pulih dadi sego yo. Mula perkara iki wajibe ditanggung jawabi tegese wani nanggung perkarane. Nanggung perkarane piye? Ayo sowan ngersaning Kakang Semar Badranaya. Nadyan ora nganti pustaka Jamus Klimasada sarta ora nganti lawan Adimu Ragil ingkang lunga saka negara Ngamarta. Nanging mbok menawa rawuh ing Siadi lawan Yai Prabu Darmakusuma dadi srana tentreming Kakang Semar. Wah, Semar. Aku njaluk ngapura. Barep kakangku tak boyonge sowan ing Karang Kadempel jlamprung tak ajake nekula tak kandine. Semar aku luput aku njaluk ngapura. Dimas mangkato dhisik. Wah, yo aku njaluk ngapura Semar.
dina samengko Werku Dara wis ngakoni kelawan keluputane nggih. Mula tumeli tak dawuh supaya budhal nang Karang Kadempel ning kuwatos manah kula Ndara. Lho, kuwatir perkara apa? Nggih kuwatos nek nganti mangke Bapak prisa Pandhawa nika gotang ora gawe tentreming penggali Bapak ning malah dadi srana larane Bapak niku saya nemen, saya banget. Niku malah ora prayoga. Kowe aja kuwatir. Aku ngerti pambegane bapakmu. Pambegane bapak niku pripun? Bapakmu kuwi nduwe kekarepan ora tau kawetu basa wantah, tegese ora tau diucapake. Ming ginebeng ana jroning batin, ginebeng ana jroning ati. Oh, ngoten iya. Mula bapakmu nandang lara kuwi sak temene kok ora lara ragane kuwi ora lara. Nanging pancen wong tuamu kuwi duwe gegayuhan. Lha gegayuhanipun apa? Bapak niku wong sekeng. Bapak niku wong ora duwe, bapak niku wong melarat. Bapak niku meneng abdi kok duwe gegayuhan kok nganti direwangi lara. Wis to, percaya karo aku. Terus kersane, ayo bali. Bali ning Karang Kadempel, mengko yen to adu arep karo Kresna, bapak mesti bloko karo Nata Ndarawati. Oh nggih, iya. Nggih monggo mawon. Ini nonton apa-apa sampean tanggung jawab lho. Aku sing tanggung jawab. Oh nggih, matur nuwun Setyaki wonten timbalan. Ayo dereng nopun Kakang Sawi kula dereaken. Petruk Bagong budal bareng karo aku budal ana ning Karang Kadempel. Monggo sinuwun kula dereaken. Iya, wono kawan. Oh,
saya dalu para Apyor sorot lintang kangku madap tete sonyo matyo ratri lumrang kandaning pos pito Karenggewan Putiani ro sang Dwijo warombrengeng suaraning matu pronto manungsung sarine ngembang ong ong hilir hilir ta dure oh,
kuping tong tong Sabaran mangambar kongas om
Hyang Agung. Muga ngayomana marang Projeng Amarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu, jimat semban kula. Koko Prabu, pengayoman kula ing Dwarawati. Rayi para ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat semban kula Koko Prabu, pengayoman kula ing Dwaraka. Ya jagat mangestu para wayah betul jagat nunggih yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Koro Indrawati dupi kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Asong pambagenipun Yayi sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah. Namung keparenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngraka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah kawula nok-nok-nok meninggih yayi sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Ngraka ing Ndrawati dinten sak mangke menika yayi. Sumawana Koko Prabu mandura katuran karaharjan tedhak paduka wonten Projeng Amarta Koko Prabu Baladewa. Jagat kawasisane ngumpul para wayah tur jagat Pati Indra Jala Dewaku. Iya yi. Tansah pinaringan ing kawidadan niring sambi kala sawanipun ing Ngraka ing Mandura. Mangga widodo sawan kula niskala. Namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ing Ngraka ing Mandura kunjuk ngersa paduka Yayi Aji kadang kula ing Amarta. Yayi Prabu Puntadewa. Koko Prabu kula cancang pucak ing weni dumawaing wijang. Rumekerting werdaya sastra ndadosaken cahya nur cahya daging raka yuwanan. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu. Yayi Prabu Ngamarta sampun mboten kirang prayogi. Pisawanipun Ngraka ing Mandura. Wonten ing Datulya Projeng Amarta dinten sak mangke menika yayi. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake sembahku katuro Kresna kakangku. Ora Werkudara. Yo. Dimas kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Yen to siyadi ngaturake sembah kawan pun Kakang akeh peranganing para nayaka punggawa munggah Yayi Prabu Darma Kusuma ngaturake sembah kawan pun Kakang tak tampa kanthi lega-legawane ati. Nanging lamun siyadi ngaturake sembah kawan pun Kakang aja lara atimu ya Dimas. Lamun sembahing siyadi ora ndak tampa. Apa sebabe ora nampa sembah Werkudara? Apa pancen aku nandang luput? Apa pancen aku nandang kleru? Yen pancen aku nandang luput, aku nandang kleru. Klerune nggon apa? Luputku nggon endi? Mula kaki paringa dawuh. Aku mbok paringi pidana. Ora bakal selak Werkudara. Apa? Aja kantuk ati kadron penampa. Yektene sira nyayi ora nandang luput kawan pun Kakang. Nanging kok rada beda wae. Bedane nggon apa? Werkudara. Para priyagung nayaka punggung kang padha lenggah semene akeh, luwe-luwe para kawula wis padha ngerti kabeh. Lamun ora ana ingkang sira sembah kejaba mung Sang Dewa Ruci, ya Sang Ruci Bathara. Mongko ora ana titah ana ing jagat iki ingkang kuat nampa sembahing Dimas Werkudara. Lah kok dadi sira siadi ngaturake sembah kawanipun Kakang? Mengko yen teng nganti nata Ndrawati nampa sembahing Werkudara, mengko gek ana apa-apa ingkang tak sandhang mula aja lara atimu sembahmu ora tak tampa ning pangestune Kresna tampan ana. Ora sudi. Ora sudi lire piye? Kowe ora gelem nampa sembahi kadang taruna. Upama kowe tinemu werda, kowe tinemu tuwa, mene ana pangestu karo sing enom. Pangestumu ora bakal dayani apa-apa. Mula gandeng kowe ora nampa sembahi Werkudara, ora usah mengestoni karo Werkudara. Jagat Dewa Bathara. Adile pancen kudu kaya mengkono. Ya to. Tinimbangane pangestune pun Kakang ora mbok tampa, nadyan rada tida-tida penggalihipun Kakang. Rada ragu-ragu rasaku sembahmu tak tampa Werkudara ning pangestune pun Kakang tampan ana. Wenehna ngono kapan-kapan tak jupuke. Kuseta.
pengestu kok kapan-kapan dijupuk iki arepe piye? Wah, kowe nampa sembahe Werkudara kanthi rasa tido-tido atimu. Mula pengestumu tak tampa ya apik ora ya ora apa-apa. Wis rasa dadak kok kan gunung Bertresna. Pendak-pendak Werkudara ngaturi sembah. Mesti tok gawe perceko kaya mengkono. Mengko malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Tambah nono kanthi lega legawane ngati. Werkudara, nggih. Sembahmu tak tampa kanthi lahir batin pengestuku tanpa nono. Ndak gegem dadi akeh jimat. Bule kakangku aku ngaturke bekti. Bule kakangku. Aku ngaturke bektiku katur. Bule kakangku. Koko Prabu? Nggih. Mereka durung ngaturaken sembah kok mboten dipun wangsuli panjenengan tak jarak. Lho. Sebabipun menapa? Lho, kowe ngerti dhewe to. Jenenge Baladewa ki akeh. Baladewa, Waning Pinta, Wasi Jaladara, Anom Kakrasana, Raden Karsana kuwi jenengipun kakang kabeh. Lah kok mau ngatur ke sembah kok sirikanipun kakang disebut sang gon-gon. Bule kuwi ciri gethekipun kakang. Aja disebut sang gon-gon, aku ora trima, aku ora seneng. Oh, Werkudara. Nggih. Mbok yo sing apik. Kok Prabu ki asmane akeh, Baladewa, Balarama, Jaladara, Kusuma Waning Pinta, piye asmane kok Prabu kabeh? Aja mbok sebut bule. Bule kuwi sirikane Koko Prabu. Lah kok siadeng kan terus sembah kok nyebut bule. Monggo Koko Prabu kuwi disebut bule kuwi ora seneng. Mula aja nganti nyebut bule, njaluk tulung balen ana ping sewungkas. Kono meneng kene malah bula bule. Baladewa, Werkudara piye? Yen panjenengan ora gelem disebut bule, kaya aja nesu karo Werkudara. Lho, ning nesu karo sing gawe urip. Mergo kowe tinitah ning jagat wujute bule, kena ngapa rasamu ora trima ning kowe mung meneng wae. Nek panjenengan kowe ora gelem dilairake wujud bule, kowe gugato ning kayangan, gugato karo para dewa. Ngelingono wong urip ki mung kekari nglakoni, urip ora njaluk, urip ora ngemis, urip ora utang. Urip mung sak derma urip dene sing pangiring penguripan, sing gawe jagat. Mula diwujudke apa wae. Kowe ngucapo syukur, kowe diwujudke bule kok gresula atimu. Tegese kowe ora nampa penguripane sing gawe urip. Wis malah tekan dindi iki. Yo, Werkudara tak tampa. Pengestuku tanpa nono, tak gegem dadiake jimat. Koko Prabu, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Arjuna tak tampa pengestunipun kakang tanpa nono. Kula pundi nggo jimat. Koko Prabu Mandura bekti kula kunjuk. Yo, Janaka tak tampa pengestunipun kakang tanpa nono. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu kekalih sembah bekti kula kunjuk. Ya kembar tak tampa. Pengestunipun kakang tanpa nono. Ya kembar tak tampa. Ora liwat pengestunipun kakang Mandura tanpa nono kembar. Kula pun dinggo jimat paripin. Lho kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Yayi. Kadreng raosipun ing Ngraka Indrawati. Sasampunipun kula nampi nawala saking Madya Yayi Prabu bilih surasaning nawala rikelenggan sakmangke ing Ngraka tinimbalan sowan wonten negari Ngamarta. Kadhi kula gelak lampah kula daya-daya prapta ing kajangka mboten wonten osi ing manah kula kejawen namung. Mugi keparenga sakmangke wonten marendhawuh menapa. Menawi wonten wigatos kinaja kababaraken dhateng ingkang Ngraka Indrawati tumunten hamba baron ingkang sejati ingkang Ngraka nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu ing Ngamarta. Nuwun pangapunten Yayi. Ing estunipun kula menika mboten nampi timbalan pun paduka Yayi Prabu paripaksa kula nderek sowan wonten negari Ngamarta. Inggih krana nalika semanten ingkang Ngraka ing Mandura ing mengajab nedya sowan dhateng Raja Indrawati parandene Yayi Kresna sampun tata nedya bidal dhateng negari Ngamarta. Tumuntun ing Ngraka kakanthi sowan dhateng negari Ngamarta. Babar pisan sinambi nambani dhateng ana ing raos ing Ngraka ing Mandura. Ampan sampun sawetawis wekdal kula mboten sowan wonten negari Ngamarta. Malah sak mangke menawi dipun parangaken wonten menapa Yayi? Dene paduka miji sowanipun kadang kula taruna ing Indrawati Yayi Prabu Kresna. Keparenga mbabaran ingkang sejati ing Ngraka ing Mandura nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu ing Ngamarta, Yayi Prabu Darma Kusuma. Handrah ingkang puspitorum kasilring
samirono mri om sekar gado maweh raras renaning driya Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono dene kula wantun hamboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati ing riklenggan sakmangke lan mugi andadosna ing kawuningan bilih sejatosipun anggen kula ngempalaken sangganing para sepuh ngempalaken sangganing para kadang estining manah menika boten saking pikajengan kula piyambak namung dapur minangka wakilipun kadang kula ing Jodipati pun Werkudara. Lho. Namung dapur wakilipun kadang kula pun Werkudara. Inggih kasinggihan mengaten. Werkudara. Nggih. Ming arep matur para sepuh iku dadak wakil karo kadangmu tuwa ki sirmu piye? Wah, aja nganti kleru. Ngelingi Werkudara kuwi wong kasar, wong dosa, wong kau. Yen nganti kleru nggon kumatur marang para sepuh monggo mundhak ngisini-sini. Mula kabeh penjangkaku mau bakal tak aturake lumantar pengendikaning barep kakangku. Ngono Dimas. Yo. Salajengipun ngados pundi Yayi? Koko Prabu ngemuti bilih sawetawis negari ing pringgondane menika mboten wonten ingkang nyepeng bawat peperintahan saguguripun Prabu Arimba. Dupugi sepriki negaring pringgondane menika gutang tegesipun dereng wonten alindra ingkang lenggah dampar nalika semanten aturipun kadang kula pun Nyai Arimbi bilih sak mangke nedya gadhahi gegayuhan jumenengaken inggih menika atmaja kula ing pringgondanipun Gatotkaca lenggah dampar keprabuning pringgondani tumunten kadang kula panenggak pun Werkudara sowan dhateng negari Ngamarta jumbuhaken dhateng menapa ing sampun dipunaturaken pun kadang kula Yayi Arimbi tuwe nyuwun panglimbang ingkang rok rayipun Dharma Kusuma menawi lampahanipun kedah kados mekaten menika miturut paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi Kresna hakangku Werkudara piye ngelingi yen to negara pringgondane wis sawetara wektu ora ana ingkang asta bawat pemerintahan kowe weruh dhewe kawula pringgondani ngibarati kaya dene sapi ingkang ilang suwe padha pating slebar ora karu-karuan sawetara akeh sing padha ngayom marang negara liya sawetara akeh sing padha golek pangan ana negara liya merga pringgondani ora duwe nalindra ingkang isa menengko dadi pengayomaning para kawula mula gandeng niate Arimbi kaya mengkono ora jeneng aku ngojok-ojoki nanging bojoku Arimbi nalika semono tak dangu apa to sababe dene Arimbi bakal wani jenengake Gatotkaca jalaran merga ana sumpahe kadang brojo sapatine Arimba ya kuwi brojo dento lan brojo musti ingkang ora bakal ngucik kemraboning pringgondani tumuli dipasrahake purba wasesaning brojo marang Arimbi
Mula kang sangka kuwi tak pikir-pikir, tak gelar lan tak gulung apa sing dadi niati Arimbi mau pancen wis bener kanggo nyelametake negara Pringgondani. Aja nganti rusak mergo ora ana nalindring kang ngesuwi marang projeng Pringgondani. Mula tumuli bojoku Arimbi bakal jemenengake si Gatutkaca. Nanging aku ora bakal keri tetarenan karo para sepuh. Mula Kresna kakangku tak aturi tindak mrene. Ingkang wigati ora ketang sekelimah paringa dawuh karo Werkudara. Munggo penemumu piye? Apa pancen wis bener? Apa pancen keliru nggonku bakal jemenengake Gatutkaca marang negoring Pringgondani? Kresna kakangku. Koko Prabu, sumangga kraturi paring dawuh. Menggah kados pundi pemanggih paduka Kanjeng Koko Prabu? Wilah jagat Dewa Bathara jagat Mahesa Tunggal. Ih, Yai. Mboten ketang namung sekelimah mangke kula badhe munjuk atur sang paduka Yai Prabu. Namung atur kula ingkang badhe kula aturaken dhateng paduka Yai Prabu menika kebak ing Panglimbang tuwin pamitang sabab kula menika sampun sepuh. Sampun kinten kula menika mangke sembrono anggenipun badhe paring pemanggih dhateng kadang kula pun Werkudara. Kula semanggaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu Mandura. Nggih. Sadèrèngipun ingkang rayi munjuk atur sanipun kadang kula Yai Prabu Darma Kusuma. Menapa wonten pemanggih saking paduka Kanjeng Koko Prabu? Yo, yen penemunipun kakang kabeh mau mung tinemu becik. Liripun becik kados pundi? Bener, Yai. Yen sewijining negara kuwi ora ana pengayoman. Sewijining negara ora ana nalindrane. Siji, pranataning hukum bakal luntur. Kapercayaning kawula marang kedaton utawa projing Pringgondani suwening suwe bakal ora percaya, suwening suwene bakal luntur lan ora percaya meneh marang ngadeging projing Pringgondani. Mula aja nganti cures kedatoning Pringgondani. Mongko Pringgondani biyen kuwi negara ingkang agung, negara ingkang ageng ingkang diasta dening sawarga Prabu Trembuko. Sasruting Prabu Trembuko diasta dening Prabu Arimba. Kuwi mujudake negara ingkang gedhe. Yen nganti seprene ora ana nalindra ingkang ngasta bawat pemerintah negoring Pringgondani, ora ana nalindra ingkang nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning projing Pringgondani. Kuwatiringipun kakang yen saya suwe Pringgondani bakal rubuh, tegese ilang musna mung kari jeneng. Apa ora jenenge maneman? Koko Prabu mengkaten. Yo. Mula saka penemuku iga pertile Arimbi ingkang kaya mengko mau bener. Apa yang diaturake Werkudara taren lawan sepuh para sepuh mau ya wis bener. Tegese ora bener tumrape awake Werkudara dhewe. Nanging Werkudara golek bener ingkang sejati. Kasinggihan Koko Prabu. Ya, Kresna. Yayi, kula wonten tinimbalan ing dawuh Koko Prabu. Jumbo kramawon sampun dipun aturaken Koko Prabu Mandura. Bilih menapa ing dados niatipun ngadang kula Yayi Arimbi menika tumrape ingkang Raka Indrawati menika sae. Tumrap ing ngroko Indrawati menika sae. Nanging wonten pamitang. Wonten pamitang ingkang sampun ngantos katilar setunggal. Jumenenganipun Gatutkaca menika mangke kedah wonten pasarujukanipun para kadang-kadang brojo tuwin paman-pamanipun turasing Prabu Trembuko menika langkung sae. Ing ngangka kalih jumenengipun Gatutkaca wonten garing Pringgondani menika ugi sinengkuyung dening para kawula sak negaring Pringgondani sabab madheging nalindra, madheging pengarep menapa kemawon menika menawi boten dipun sengkuyung dening para kawulanipun menika mangke boten badhe sae kedadosanipun. Koko Prabu kasinggihan mekaten sabab Yayi. Negari menika saged sebut sentosa menawi tetiganipun tigang perkawis menika saged manunggal. Telung perkara sing piye? Siji ratu, loro nayaka, telu kawula, Werkudara. Siji ratu, loro nayaka, telu kawula. Iya. Siji nalindrane Berbudi Bawaleksana, tresna marang kawulane. Mongko duwe nayaka ingkang tansah tuwajuh lan bekti kelawan kewajibane minangka nayakaning praja. Tegese nayaka mau ora nate nenggokke dawuhing ratu. Nayaka mau ora nate glewar saka parintahing nalindra. Apa ing dikendhikake dening nalindra? Nayaka tansah ngestu padha. Kanthi kaya mengkono, kawulane bakal tentrem, kawulane bakal ayem mergo percaya karo nayaka lan ratune. Nanging Werkudara, parintahing ratu wis becik, ratune wis Berbudi Bawaleksana, nek nayakane tansah tumindak glewar saka kewajibaning nayaka,
Kang mangkono kawula padha ora percaya marang tumindaking ratu, mongko ratune wis apik ning merga saka pokal gawene Nayaka, wekasan kawulane ora percaya marang ratune, mongko ratune saktemene ora luput, ora kleru. Merga saka pakartine ning Punggawa, ingkang tansah kepengin anjunjung sarta amblendhukake wetenge dhewe, wekasan nenggokake perintahing Nalindra. Upamane kaya dene tembung kontol dikandhakake dandang, dandang dikandhakake kontol. Dawing Nalindra ora dikendhikake sakwutuhe nanging nang diponto-ponto kanggo srana kabejane awake Dewi Nayaka mau. Wah, yo. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mula Kang Sangka kuwi sadurunge Gatotkaca kajemenengake nata ning negari Kendhani, luwih becik dibiyawarake mring sagung para kawula dasih negari Pringgondani. Dibiyawarake Dimas yen nganti mengkus akeng para kawula padha nyarujuki lenggahing si Gatotkaca kuwi luwih becik enggal diwisuda ana negari Pringgondani. Nanging yen to peranganing kawula luwih akeh, yen to Gatotkaca ora disarujuki lungguh dampar, yayi kebakoing pitung meneh glejan sarta petung-petungan nganggo nalar sing ganep, mengko mundhak ora prayoga tumraping negaring Pringgondani Dimas. Yo, kuwi bener Werkudara. Aja banjur mung kepengin ngoyak marang derajat pangkat suwaraning para kawula ora digatekake. Aja. Lan tak jaluk sing jujur. Yo. Yen pancen Gatotkaca kepengin ditresnani dening para kawula, kudu bekti marang negara, kudu akeh labuhane tumrap negara. Kudu ngatonake labuhane tumrap negaring Pringgondani. Yo, kawentar lan tresnaning para kawula ora mergo akeh brana picis ing diwenehake Gatotkaca marang para kawula, ning mergo kawula niteni marang lelabuhane si Gatotkaca. Kuwi luwih apik, kuwi luwih awet, lan kuwi luwih becik. Baladewa kakangku ya bakal tak istokake dawuh. Mula Kang Sangka kuwi Dimas, yen pancen wis niat garwamu si Arimbi ngene bakal jenengake Gatotkaca, apa ing dikendhikake dening Yai Kresna lan tak aturake marang si Adi mau lakonana supaya besok umpama Gatotkaca dadi ratu nang negara Pringgondani langgeng gone dadi Nalindra, ora bakal diobah-obahake dening pakartining para kawula. Werkudara ngono. Yo, Kresna kakang wis tokake dawuh. Lah iki malah aku gumun. Sing dadi rembugan ana ning pawon sewakan negara Ngamarta dina samangka iki ya kuwi anakmu si Gatotkaca. Lah kok marah ora katon ki bocahe menyang endi? Wah. Wis sawetara telung candra iki Gatotkaca minggat. Mbuh menyang endi papan dununge? Aku ora ngerti. Lho, Gatotkaca mendan? Yo. Apa si Adi ora mbudi daya? Ngupaya menyang endi dununge anakmu lanang? Lho, Gatotkaca lunga kok ora tak goleki piye? Wis ora kurang-kurang gua nyebar prajurit telik sandi supaya ngupaya marang Gatotkaca para dene gagar wigar tenantu karya. Ora ana ingkang ngerti menyang endi dununge Gatotkaca. Lah terus kepiye Dimas? Ya wis ben. Dasar bocah wis gerang. Nek arep minggat ben minggat, arep mudar ben mudar. Wis ora pantes Werkudara nggatekake Gatotkaca. Anak kae wis tumangkar pikire, endi sing ala, endi sing becik wis bisa dipetung. Yen pancen niate lunga saka Pringgondani mau becik, muga-muga entuk dalan kabecikan. Nah yen ala, wah, ilang-ilangan dok siji. Muga-muga kesrandung, kesrimpet ana ing dalan. Yen perlu kudu totoh nyawa, nyawane bocah mau ditotohke, tak ikhlaske yen pancen pakartine lunga saka negara mau mung bakal bebutek banyu bening. Kresna kakangku. Sikro-sikro yen permana kanca. Sikro ngrakit nawang sesongko. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrempak ing wadya. Kurdakura rek kagiri-kiri. Ronang gono magawi ogelari rawang-wang. Ong ong
Abdi demadaning pasewakan negaring Amarta. Samyo midhangetaken pangandikanipun Nata Mandura, Nata Ndrawati tuwin Raden Werkudara. Satemah karya legeg madaning pasewakan tidhem jroning pasewakan negaring Amarta. Sakathahing para kawula datan mubah, datan musik samyo midhangetaken pangandikanipun para priyagung ing sami lenggah wonten ing Dhatulaya. Kasaru geger njaba. Pak ngasun tak ming mriku kaya sebaran bonamu apa to kang dadi darunane? Ora ana matan rungok rangke Gajah Medha Caka Wandilan. Kejawi wonten satunggiling wanita putri ingkang wantun miyak kang samya sumewa minggah Dhatulaya nyerwebeh nyerwebeh pindha soto matarangan. Dasar sulistya ing warna karya hujat kang samya tumingal mangumbra ing para kawula iki kanca biyak biyak ana daya minggah njaluk dalan njaluk dalan njaluk dalan. Trapsilaniro ngajo maken astaniro kale astaniro kale pisan yen ngandika magawe obronto yen ngandika magawe obronto Oh
Koko Prabu dereng ngantos dangu anggen kula nampi sabda Tama Paduka Kanjeng Koko Prabu saha midhangetaken pangandika Paduka menika toko wonten satunggiling wanita ing minggah madyaning Datulaya nitik busananipun menika satunggiling putri Nalindra mbok menawi Koko Prabu jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara Werkudara nggih ana putri ingkang munggah Datulaya negara Ngamarta iki sapa ya? Wah, Janaka mesti. Lho kuse kok njur Janaka mesti piye? Wis bola-bali. Aku ketekan wong wedok. Mesti Janaka sing gawe perkara, Janaka sing gawe perkara. Malah iki munggah ning Datulaya apa ora jeneng mirang-mirangke karo wong tuwek-tuwek. Mirang-mirangke karo wong gerang-gerang. Jelambrong wonten dawuh ayo tanggung jawab Koko Prabu kula mboten gadahi niat menapa-menapa lan mboten tumrak menapa-menapa kosek ta aja tok sengene si Arjuna wong nyatane Janaka iki ora ngapa-ngapa estu mboten menapa-menapa nanging menawi dipun paringi palilah kula nggih sendika mandelura. Wah, ngreneng wong wadon matane mesti melirik. Kakang Mas inggih, Kakang Mas inggih, Mbu. Rumangsaku kowe iki ya ngono to Janaka Mbah ya. Kowe iki saya tuwa, saya tuwa lho. Saya tuwa iki saya menep, ngono. Kurang apa jaman nomrong mamu biyen? Inggih tasih kirang kathah. Sakarmu, suara belek-belek karo kowe. Ngeyel banget kowe tekan ngeyel banget kowe. Engko kok ora bune kok njur kaya gemes ngono lho. Ya aku ki mangkel karo Janaka. Biyen kowe tak kandhani to. Nek Sembadra biyen aja nganti entuk dipek karo Janaka. Nyatane kowe ngeyel. Saiki Sembadra ketoke saya kuru grantes mikir sing lanang. Pendak-pendak sing lanang lunga, pendak-pendak Janaka lunga bali mesti nggawa wong wedok. Bali mesti nggawa wong wedok. Mongko kaya ngono adimu Sembadra ki ya meneng wae. Ora nate kok gugat karo sing lanang ki ora nate. Menika malah langkung prayogi to kok Prabu timbang gegasah pikir, gegasah manah aluwung kendel kemawon. Meneng ning gawa penyakit. Inggih, inggih. Koko Prabu katuran lenggah ingkang langkung prayogi. Kula badhe dangu dhateng satunggiling wanudya menika ikhlas semanggaken yayi. Sang Dewi kula nyuwun mangapunten gladi wanuh gulang tepang panjenengan menika putri saking pundi lan sinten wewanginipun jengandika Sang Dewi Nona met pasang kaliman tabe tinepi ing lodhune dumawaing tawang tawang sinuwun kemareng saderengipun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung ngersa Paduka Sang Nata inggih sampun kula tampi karya bombong raos ing manah panjenengan menika putri saking pundi? Mugi dados neng kawuningan kula menika wingking saking negari ngemo-emo Mantaka. Wonten ingkang sudi mestani dhateng kula, kula menika pun Dewi Pracunawati. Dewi Pracunawati inggih kasinggihan mekaten. Kadang nata ingkang Mantaka Prabu Pracunadewa. Kadang nata ingkang Mantaka Prabu Pracunadewa kasinggihan mekaten. Menapa leres panjenengan menika ingkang jejuluk Prabu Puntadewa? Inggih mboten wonten kalih kula ingkang namipun Prabu Puntadewa batobat obat ngingaten mboten gesek anggen kula sowan ngapiantara ngersa Paduka sinuwun Prabu Darma Kusuma malah samangke bombong raos ing mana kula dene kula sampun kelampan sowan ngersanipun sinuwun Prabu Puntadewa ing negari Ngamarta mriki diwaji inggih Dewi Pracunawati kasengcakno anggen jengandika lenggah sampun mboten kirang prayogi, sampun mboten kirang prayogi. Kula nuwun sewu ingkang gagah pideksa wonten wingking panjenengan menika. Aku kadhange Taruna Prabu Puntadewa. Jenengku Werkudara. Batobat. Raden Werkudara ingkang kondang kalukengret kajana priya sedaya sami ngandha dhateng kasudebyan Paduka sedaya sami raosi dhateng kasekten Paduka. Tu Paduka Senopati ing pinunjuling apa-apa mbrojoling ngakrep. Yo, matur nuwun. Dawa sami-sami Raden, dawa sami-sami. Kula nuwun mriksa, kula menika kepengin sanget nyumurupi dhateng. Inggih menika ing sami ngundhangaken ingkang nami Raden Janaka menika ing pundi?
Iki ngopo iki? Bareng disebut kok njur pindah nggon. Kula dipun tangletaken kaliyan Dewi Pracanawati. Wah, iki adiku Janaka. Iya, aku Janaka, aku sing ngomong. Ora sah kowe. Oh nggih, ngestaken dawuh. Iya adiku Janaka Pracanawati. Batu-batu menika to. Piye, piye? Mana kenya wonten ing negari kula menika sami hujat sedaya, sami bingung sedaya menawi mireng dateng asmanipun Raden Janaka Patobat-obat iki. Mboten maiben ngawontenanipun kados mekaten sasadewaning asmara ingkang eja wantah. Iya, aku wae. Ya kaya ngene iki hanane Janaka. Panjang